Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Barokah Ngaji. Seperti biasa, kita sama-sama akan mendengarkan nasihat dari guru kita, Gus Baha. Oke, yang sudah klik channel ini, saya ucapkan terima kasih. Semoga sehat selalu, berkah rezekinya, panjang umur, dan semuanya saja semoga bertambah berkah dalam hidupnya. Oke, langsung saja kita dengarkan sama-sama pengajian Gus Baha bersama Barokah Ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perang Badar itu perang paling nggak masuk akal di dunia dalam sepanjang sejarah. Yang perang kok pedang itu gentenan. Jadi sahabat 10 pedangi situ, nak kendaraan gentenan sih wajar, pedang itu gentenan. Nak dibacok sih pedang. Jadi gak, paling parah perang Badar. Bareng perang itu gak masuk akal, ya Rasulullah, perang ini tidak masuk akal, jangan teruskan. Ini tidak masuk akal. Nabi yo rileks ya. لأخرجن ولو وحدي. Kalau kamu udah ikut perang, saya akan berangkat sendiri. Karena perang paling tidak masuk akal itu perang Badar. Itu orang pamit mau ngambil pedangnya atau ngambil kudanya atau bikin bambu runcing itu Nabi nggak boleh. Saat itu juga harus berangkat. Macam agak unik perang Badar. Bareng Nabi mau berangkat sendiri, sahabat melok kabeh. Yang menyaksikan itu berangkat semua ikut. Lho, cung, kok melok? Jare perang masuk akal. Loh, soal derek kita ada ridho dengan perang sendiri. Kalau tetap derek. Lah, apa? Nggih badhe mati. Jadi ketapan kancane, itu apa ning apa mati? Ning dine Badar. Karena nggak masuk akal. Jadi kalau ditanya temannya mau kemana? Apa mati? Di mana? Di Badar sana. Karena yakin kalah, mau perang udah bawa pedang. Tapi tetap berangkat. Ditakoi, lah jare Jawa, lah kok berangkat? Ya kalau kan seneng jenengan. Tapi ora seneng perang. Lah kok ora seneng? Ya perang kok nggak masuk akal. Itu Quran. Sehingga redaksi dalam surat Anfal itu bagus sekali. Apa كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Diredaksikan Quran di لكارهون. Muhammad, kowe perang Badar aku ya ora, wong mukmin melok perang ya ora seneng. Mergo ora masuk akal. وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Ora trimo كارهون, لكارهون, sangat gak seneng. Kan takok, aku mulang kene seneng ta ora? Jelas ya. Lah kok lakoni, Gus? Ya mergo delok ketuane, napa? Delok imam, napa? Justru ora seneng iku ganjar. Karena kadang ustadz mubalig di umat kan seneng, dianggap aspek rezeki. Ya oknum tapi akeh. Wah, itu rapat itu ganjaran. Gak pati akeh. Nah, redaksi ini jelas وإن فريقا من المؤمنين agar mereka nggak suka. Terus يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Jadi kemudian ana nabi takoki kancane ning ndi ape mati. Ning ndi? Ning Badar. Lah kok ngerti nabi mati? Lah perang ra apa ya apa? Lah kok tetep berangkat? Derekno Kanjeng Nabi. Justru itu hebat sahabat. Wong ora cocok kowe loyal. Tapi kan enggak, loyal be wong ngenteni cocok. Iku nafsu tuh. Jadi itu justru itu nunjukno betapa sahabat itu أفضل القرون. Generasi ora cocok kowe loyal. Ya ora cocok, perang gak masuk akal, lu nuruti akal ya ora cocok, tapi tetap loyal. Juga kowe ini sekolah Ma'had Ali. Ya sekolah Ma'had Ali tak ulang ning gone terminal. Ora cocok, tapi tetap gelem. Gak apa-apa tak jajal. Jadi ukuran loyal itu nganggo metode yang paling gak masuk. Iya. Kurang tau tak jajal. Mulane loyal itu meragukan. Pemenang mbak wis ngerti di guru Joko Tua di Barno. Nanti golek-golek dhewe. Kaya ono sing setor, Pak, kula ora usah. Lah tapi nek ana wong elek nglamar cah ayu, terus sing elek dalil لا يؤمن أحدكم حتى kowe kudu ngregani senengku. Jare sing wedok, kowe kudu ngregani seleraku. Jenenge wong ra pengen bojo elek. Ya bar. Kalau terus toh. Jadi justru itu sahabat itu أفضل. Quran ngendikan fair وإن فريقا من المؤمنين lah ora seneng tapi dilakoni. Mulane di antara ngamal sing ganjarane gede iku الوضوء على المكاره. ألا أنبئكم ngene-ngene, terus kan di antarane, apa saya perlu cerita ke kamu ما يمحو الله به الخطايا, sesuatu yang bisa melebur kesalahan. Terus قالوا بلى يا رسول الله. Jawabnya Nabi apa? الوضوء على المكاره, kamu wudu dalam posisi yang kamu tidak ape turu anyep-anyep tetep wudu. Mergo kepengen turu dalam keadaan susu. Lah nek wayahe panas wudu kan kowe ora dikongkon wuduke kepengen gebyur. Tapi wong saiki itu ndak. Islam itu mau dikelola secara nafsu, itu keliru. Kalau pulang mulang teng Matali mulai tahun berapa di sini itu gak tahu kalau komplain gitu. Karena pikiran saya sedikit ini mati Kanjeng Nabi, mangkel ora mangkel wis mati. Ya ora takoki Pangeran, gak ulang paham. Boten ngertos kula. Pokoke jenengan utus mulang tak ulang, kok repot. Mulane ke GR, paham? Jadi itu konstitusi. Mulane kok kowe mbek bojo, Pangeran ra bojo, kowe dijudisi bojo kan yo ora seneng. Pangeran yo maklum ora seneng kamu di mana, tapi kowe tetep kon apik. Lah kok apik mbek bojo ya apik wae. Lah seneng ya ora seneng, jamu kok seneng. Itu hebatnya Quran, fair. Makanya disebut وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Jadi pas dumel-meli bojo ke seneng. Ora seneng. Pangeran yang ngendikan, kowe ora seneng. Tapi dalam ketidaksenangan kamu, kamu mendapat kebaikan yang banyak. Kok keren? Wong lanang jamu bojo meneng ku keren. Dianggap orang bisa ngelola emosi. Wah, ya. Wah, nanti lama-lama dapat gelar keren. Wah, itu orang yang bisa memanage emosi. Pelaku sejati والكاظمين الغيظ. Oh, suwe. Tapi aku gak yakin bisa sabar terus. Tapi ini mau cerita. Jadi wong ora oleh munafik, ya gedeng yang ngomong gedeng. Quran redaksian فإن كرهتموهن. Ketika majikan kita وهو كره. Mari kalau cerita aku juga takok, kejenan pulang pulau seneng tau ora? Siapa ora terus piye? Tapi bukan dulu tuh ulama ditanya gitu dia saja. Aku mulang dulu rasa. Tapi tetap tahu lah. Mergo perintah Allah dan Rasul supaya mulang itu gak nuruti nafsu. Kalau sekarang enggak jawab gitu sensitif. Orang seneng mau dilakoni. Orang tahu ngaji. Jadi konstruksi Islam seperti ini mulai hilang, makanya tak hidup-hidupkan. Jadi dulu itu konstruksi Islam utuh. Jadi orang-orang sahabat itu nuruti teori orang seneng perang Badar, wong karuan kalah kok dilakoni. Tapi tetap berangkat. Kenapa? Ya dari anak Rasulullah. Tapi ya tetap rasa seneng, ora masuk akal. Barang ora masuk akal kan akal gak bisa nerima. Ya disebut كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Mereka gak suka يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم. Mereka yang berdebat, Kanjeng Nabi tidak debat. Kanjeng Nabi ini perang pengen menang apa perang pengen mati? Jadi Kanjeng Nabi tidak itu. Ya Rasulullah, ini perang pengen menang apa perang pengen mati? Nak kepengen menang aturannya ra ngene iki, ora imbang. Nak kepengen mati ki padha mawon, nak iki perang badhe mati. Tapi cuma takut ngono, Kanjeng Nabi ya takut. Lah terus kowe piye? Ya tetep dari jenengan, kita tetap loyal. Gak masuk akal lah tetep loyal. Lalu jogeman wani sahabat, ora bakal iso wong liyane sahabat imane nandingi. Wis aku iki ilmu P3 kok kira ora masuk akal milih PKB. Kok PKB ora masuk akal terus milih Nasdem. Tetep sing mlaku akalem dhewe. Ayo kena loyal be aku tak nono cah dalem sing elek nak. Padahal pokoknya ya sinten mawon purun. Gayane. Ayo Bapak nak loyal, dientokno cah merongot yo ora. Padahal gayane سمعنا. Oh, gaya kok. Ayo jajal. Pak, kula nak rokan pondok jak, bayangane rokan nyapu dalem bareng. Pak, kula nak rokan jak, ya wis kono kosoki WC. Wah. Setiap kalimat itu orang itu kan mesti menafsirkan sendiri. Sendiri. Dan main ya kula jenengan pilihno sinten mawon purun. Dia ini diversi. Maksudnya yang seperti ini, tapi ora diomongno. Bareng sinten mawon dibuktekno untuk celek bengok-bengok. Waktu kali wong wedok lagi seneng sing lanang, "Mas, nak kepen nopo mawon padha kula, kula dukung, Mas." Sing lanang, "Aku pengen payo." Wah. Padahal muni apa saja, Pak. Ya padha, misale Ana wong di omah, wis iki anggap omahmu dhewe terus mlebu kamarmu. Makanya dalam ilmu usul fikih itu فما من عام إلا ويتخيل فيه التخصيص. Setiap lafaz am pasti ada apa? Takhsis. Karena tidak mungkin. Mulane tak pesen ya, aja geman wani sahabat. Mboten bakal ono orang yang imannya menandingi. Lu karuan ras melok berangkat. Ya santai. Nabi yo kadang yo kudu guyu, kadang yo piye musuh. Jadi dari Nabi tak kok bening ndi, tak kok kanca-kancane sira melok, pe mati. Ning dine Badar. Daripada arep-arep menang barang mokal ya semuanya ape mati. Makanya Quran ngredakseno كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Mereka seakan-akan melihat kematian di depannya. ينظرون itu ningali. Tapi tetap dilakoni. Jadi apa mati dilakoni mergo demi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sementara iman kita itu masih logika. Ya mau gayamu ada kiai. Tapi tetap dengan sekian catatan. Sebenarnya kiai tugas ning ndi wae, tugasnya ning Thailand gaya aja gelem. Tugas nang Gunung Kidul sing mlakune iku 3 dina lagi tok. Ning kono ning desa terbelakang wong elek-elek, asune akeh. Kira-kira gremeng to. Ini tugas sebenarnya ning Eropa, seneng. Mbok seneng ya mergo tugas mulang Islam, mbok delok wong ayu ning kono ya ora roh. Tetep wong menyimpan sekian catatan, gayane tok loyal iku gaya. Tapi aja suudzon. Sahabat itu tidak itu semua. Sahabat itu melebihi itu semua. Nabi merintahkan sesuatu sing cara zahir gak masuk akal pun mereka loyal. Makanya Allah nak muji sahabat itu sampai luar biasa, sampai ana gelar رضي الله عنهم ورضوا. Makanya ciri khas ahli sunnah adalah tidak membenci satu pun sahabat dari semua sahabat. Makanya setiap khas ahli sunnah itu وصحبه أجمعين. Mesti ada tambahnya وصحبه أجمعين. Kata itu kita kata pembeda dengan Syiah. Kalau Syiah kan sahabat sebagian yang mereka pilih, kayak Sayyidina Ali ini. Ciri khas kita adalah mengatakan أجمعين semua. Karena nggak akan ada orang iman kayak sahabat. Wong karuan gak masuk akal dilakoni. Tau ono sahabat paling ganteng dientokno wong paling elek dientokno wong ayu, sing ayu iku lho. Mbak barang arah. Jadi semua sahabat dan sahabat. Apa saja. Sama tak ceritani awal dikatakan Madinah رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabi hijrah itu angkatan pertama wis 500. Iku wis kere cek gawa anak bojo, kere gawa anak bojo hijrah. Iku sahabat saking apikane iku dhisik jenenge jek Yastrib. Abdurrahman bin Auf ke manggon omahe Sa'd bin Ubadah, dia manggon omahe sapa omahe sapa. Terus Nabi itu kebingungan 500 orang harus ngenger di tempatnya orang. Terus sahabat Ansor sing bojone papat kon megat loro, siji kok dikekno sing muhajir. Terus pokoknya, tapi Nabi tetap kepikiran karena harus memanage. Sesuai wong Ansor ngerti Nabi ku bingung, mergo memanage. Memanage itu artinya jaga rasa yang punya. Akhirnya wong Ansor matur, "Ya Rasulullah، هذه مدينتك يا رسول الله، تفعل فيها ما تشاء. وما أخذت منا أحب إلينا مما أمسكت." Semenjak itu diarani Madinah Rasulullah. Jadi yang punya tanah ratusan hektar matur ke Nabi, "Ya Rasulullah, ini tidak tanah kita, tapi tanah engkau. Silakan kau bagi ke siapa, terserah engkau." Bisa Nabi gak? Pantasnya wong iki kon urun piro? Pantasnya wong iki kon urun piro? Artinya apa? Pemiliknya masih orang Ansor, Nabi sebagai manajer yang ngatur. Tapi sahabat Ansor ada yang ngerti, wah, Nabi kita kok kebingungan karena ya tadi tetap akhirnya kan ada rasa. Jadi kita jalui sak kaki anda, ini kira-kira orangnya ikhlas. Ya, tapi akhirnya ngomong Ansor, iku matur, "Ya Rasulullah، هذه مدينتك تفعل فيها ما تشاء. وما أخذت منا أحب إلينا مما أمسكت." Pun dunia wae jenengan. Terserah jenengan kayak nasi. Dan yang engkau ambil itu lebih kita cintai ketimbang yang engkau tidak mau mengambil. Terus akhirnya Nabi leluasa. Semenjak itu ora diarani Madinah, itu ora diarani Yasrib tapi Madinah itu Rasulullah karena kota itu diakokno Kanjeng Nabi. Kowe iso bayangno. Ayo misalnya kiai, ya kersa napa mawon kula sukani, maksudnya ya pitik, wedhus kuru. Bareng kiai ini menene, aku pengen Alpatem. Kiai kok ngono ki opo? Taqabbalallahu minna taqabbal ya kan. Ora usah engkek ngono. Jadi ngomong ae ning kiai, "Yai, nak nyuwun pitik kula turu. Nak liyane kula pikir-pikir." Daripada sok ikhlas tapi jebule di rumah. Nah, sahabat ora ono. Sampai nama Yasrib itu hilang. Makanya dulu bahasa Madinah itu sebetulnya kan maknanya kota. Tapi idza utliqatil Madinah fa ma'naha Madinatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Itu memang nisbatnya Madinah itu Rasulullah. Karena nama Yasrib itu hilang berdasar hadhihi Madinatuka ya Rasulullah. Akhirnya Nabi leluasa. Leluasa, tapi Nabi karena orang yang nggak nuruti nafsu, semuanya itu untuk orang muhajir. Setelah futuhat, saya ulang lagi, setelah futuhat itu sahabat Ansor dan Muhajirin podo nangis. Terus kira nggak iso nglakoni, wis muhal, muhal. Rungokno wae ben kowe isin ngono tok. Wae ngaji iki ben wong isin. Isin maksudnya ora iso berjuang kados napa? Engko nek wis isin bener, engko nek wong ora isin fasna ma syi'ta di dalam tastafi fasna. Jadi baru kayak ngaji wong duwe isin. Nah, rata terang kowe sok pahlawan. Akhirnya wong Ansor itu ketika Nabi Futuhat karena Bani Nadir Quraidah itu kalah. Terus wae Kanjeng Nabi. Sahabat Ansor diceluki mbek Kanjeng Nabi. Tanah yang sekarang dipakai orang Muhajirin itu tak ganti. Sahabat Ansor nangis, tidak bisa ya Rasulullah, sesuatu yang sudah kita tinggalkan lillah, kita ikhlaskan, tidak mungkin kita terima lagi. Itu maksa Nabi supaya tidak ngambil kebijakan itu. Kebijakan genting itu supaya aku ya seneng kan baru. Seneng wis tau ikhlas iki balik alhamdulillah. Nah, orang Muhajirin ya sama, orang Muhajirin ya lucu. Gak kalah keren nih. Ketika mereka hijrah secara dadakan, kan tanah hektarannya juga ditinggal. Makanya orang Muhajirin diistilahkan Allah lil fuqara il muhajirin alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Orang-orang ini fakir karena terusir dari hartanya. Nah, kayak fakir kan fakir asli, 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 asli banget, makanya memang asli fakir. Bapaknya fakir, baik fakir. Nah, fakirnya Muhajirin karena ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Bareng Fathu Mekah, orang-orang kafir yang dulu menguasai hartanya orang apa? Muhajirin. Bareng Fathu Mekah itu dibalekno ya ora gelem. Yo ora le dul dul aku isin donya iku pas tak tinggal tak kekno Pangeran kok balik piye ora usah. Kowe tuh isin. Ayo. Pas orang Arab, makanya nggak mungkin kita menandingi imannya Muhajirin dan Ansor. Nggak mungkin, muhal. Tapi nek pahami ini, itu benar-benar khairul qurun qarni. Sebaik-baiknya generasi adalah generasinya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya, maksud saya yang terkait pelajaran fikih ini, saya ingin Anda paham teks kayak saya. Maksudnya memahami logikanya. Orang sekedar khairul qurun qarni, memang ada konstruksi pikirannya kayak tadi. Imam Syafi'i memahami haji maghdub karena memang statusnya mustatir. Kowe nak nganti ngono pantes mak di wisuda lah. Nak ora ojo sing sing wong yakin. Di masalah ulul amri ya. Ini rungono tenan. Terus pokoknya sampean waca ya, artinya sudah saya baca ini itu. Ini tafsir Munir karangannya Syekh Nawawi napa Banten, masuk ulama Indonesia sing alim diakui teng Mekah, teng Hijaz terutama nggih, Syekh Nawawi Banten. Beliau itu gurune Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan di murid golongane Mbah Hasyim Asy'ari saterusé. Ya, Mbah Hasyim terus dibutuh Gus Dur bareng. Malah jurusan nanti. Jadi termasuk ulama top tenggene Mekah riyen niku Syekh Nawawi Banten. Sing ngarang tafsir Munir. Ngaten kula terangaken. Hampir menjadi mainstream kalau kayak gubernur, kayak bupati, kayak lurah. Itu rata-rata legitimasinya secara syariat itu dianggap ulil apa? Amri ya. Dalam konteks NU mungkin itu PBNU, dalam konteks Muhammadiyah mungkin PP Muhammadiyah. Lah, nek urusane ngaji ngene iki ulil amri aku ngongkon Ruhin, jadi luwih sederhana, luwih napa? Yang jelas melihat asbabun nuzul itu kental sekali bahwa sebetulnya masalah itu tidak keluar dari disiplin militer. Kalau balik malam. Melihat asbabun nuzul, awal mula ayat ini turun itu tentang disiplin apa? Militer. Karena dalam teori perang itu 1 detik, 2 detik pasukan internal itu konflik bisa kelibas semua. Sehingga dalam sistem perang atau sistem komando tidak ada ruang ijtihad, tidak ada ruang polemik, tidak ada ruang beda pendapat. Kalau dalam suasana normal, orang boleh berijtihad bagaimana Indonesia yang terbaik, bagaimana umat Islam terbaik. Ada yang bermadzhab harus pribumisasi Islam misalnya. Ono sing berpendapat kudu jelas الفرق بين الحق apa? Hak mana batil. Kalau baleni mana ini. Ayat ini secara nuzul itu jelas-jelas tentang konteks perang. Kita tahu dalam teori militerisme, dalam teori militer, teori perang, tidak ada ruang diskusi, nggak ada ruang dialek, juga tidak ada ruang ijtihad. Semua harus tunduk pada perintah komandan. Sehingga orang sekaliber Ammar bin Yasir, orang sekaliber Abu Bakar bin Siddiq, ketika Nabi suatu saat mimpin, "Khalid, kamu komandan." Itu sahabat yang kaliber-kaliber kayak Abu Bakar sekalipun, itu tidak berani bantah. Meskipun atas nama kesalehan Khalid bin Walid itu tidak apa-apa dibanding sinten? Abu Bakar. Tapi karena ini sistem perang, di mana keputusan harus final dan harus cepat, kalau tidak ya terbunuh. Itu harus tunduk. Jadi tidak bisa ada ruang ijtihad lagi, karena ini sudah di medan apa? Perang, harus seragam. Ya sama, teori militer mulai zaman dulu sampai sekarang sama, harus seragam, satu komandan, satu instruksi. Nah, kalau demikian halnya, maka fantasi-fantasi kita nih, sering dengarnya kita, ulul amri itu lurah, bupati, gubernur, itu salah besar kalau melihat asbabun nuzul ini. Dan itu yang pertama kaul yang diyakini Syekh Nawawi sinten Banten. Makanya di sini beliau bilang apa itu awal-awalnya itu قال سعيد bin Jubair نزلت هذه الآيات في حق عبد الله بن حذافة السهمي, terus فنزلت هذه الآيات فحينئذ فالمراد بهم أمراء السرايا. Tapi lucunya pendapat ini tidak populer di Indonesia. Paham ya? Tidak apa? Padahal ning kene takbire sorry, فالمراد بهم أمراء السرايا. Yang harus kita tunduki, tidak boleh ijtihad lagi, adalah أمراء السرايا, komandan perang. Karena harus satu satu instruksi, satu garis. Sekarang kita coba latihan ijtihad. Kalau kita latihan ijtihad dalam kondisi normal, tentu guru dengan murid saja bisa beda. Nggak boleh kita langsung tunduk sama guru dalam hal kondisi normal ini, dalam hal ijtihad. Orang tahu semua kalau Imam Malik itu gurunya Imam Syafi'i, tapi Imam Syafi'i punya mazhab sendiri yang tidak sepersis mazhabnya sinten Malik. Orang tahu semua Hambali itu muridnya Syafi'i, tapi Imam Ahmad punya mazhab yang tidak sepersis mazhabnya Syafi'i. Bahkan dalam Islam jelas-jelas ada aturan main من اجتهد فأصاب فله أجران وإن أخطأ فله أجر واحد. Orang yang ijtihad kok benar, dia punya dua pahala, kalau salah hanya satu pahala. Karena pasti kita dengan guru kita dengan orang tua kita dengan panutan kita, pasti ada قياس مع الفارق. Kita masih punya pembeda. Padahal syarat sahnya kias, قياس مع الجمع. Mesti kita ini dengan guru kita مع الفارق. Misalnya Mustafa ben niru aku, tak ngiyai kok Gus Baha mulang kitab. Sing ape ngaji ku sapa? Paham? Misalnya kowe niru di tamu kok Mbah Dimyati Pandeglang, kowe ramah ra payu di tamu, meneh sampai kewereng, malah ora payu. Paham ya? Padahal itu guru kita. Paham ya? Banyak. Kenapa kita harus beda dengan guru? Bukan karena melawan, konteksnya beda. Misalnya istiqomahnya kiai tentu mulang santri. Kita tidak punya santri, itu ini tonggo. Paham ya? Iku wae tonggo sing kita kalah sejarahnya. Tau diutang, tau buruh. Bareng ngono kita modal dadi kiai mantan buruh wong ra salat, bingung tau lek dakwahi. Paham ya? Bagaimana mungkin kondisi sosial kita yang begini, apa kiai pede kalau kiai-kiai sing sanak turune napa? Iya. Paham ya? Akhirnya kita tetap diam-diam punya format sendiri. Nah, makanya bagaimana mungkin ulul amri itu ditafsiri kalau harus seragam di luar konteks militer, tentu salah besar. Malah Imam Nawawi itu memiliki dawuh bahwa ayat ini sebetulnya turun dalam konteks apa? Militer. Gini ku أمراء السرايا. Tapi tragisnya pendapat ini tidak populer di Indonesia. Mulai tiap lurah, bupati sampai SBY, tiap kiai yang mimpin ormas itu mengklaim kalau beliau-beliau itu adalah apa? Ulil amri. Dan kita harus taat, harus tunduk. Paham ya? Itu kalau menurut pendapat di sini ya, niku awal yang dipilih ya. Artinya Imam Nawawi menceritakan tiga pendapat, tapi yang diprioritaskan di pertama. Biasanya tradisinya ulama, kalau yang dihikayatkan pertama itu yang diyakini, paham ya? Dia misalnya punya tiga hikayah pendapat, ya kok yang diletakkan di pertama berarti yang paling apa? Diyakini. Itu biasanya tradisinya ulama kultural. Paham ya? Terus pendapat kedua, قال بعضهم طاعة الله ورسوله واجبة قطعا. Sudah jelas ya kalau taat Allah Rasul pasti wajib. Sekarang kalaupun ulul amri itu adalah penguasa atau ulama atau guru atau orang tua, itu dalam keputusan Islam yang ijma. Ini perlu dicatat. Dalam keputusan ijma, Islam yang sampai nopo? Ijma. Bukan dalam keputusan Islam yang masih dikhilafkan. Dan tidak banyak masalah Islam yang ijma. Perlu dicatat. Tidak banyak masalah Islam yang diijma. Misalnya sholat zuhur, paling yang diijma ulama itu hanya bentuknya yang 4 rakaat. Variasi sendakepe mbok. Paham nggih? Ndak kok si tangan mbok ning ngisore udel apa ning iga sing jare ilang mergo dicolong Adam keluar iga dikane sinten? Hawa من ضلع harus ditutupi nak sendake mbok hadis kondi iku yo pirang-pirang. Paham ya? Oh, nak sholat wong Pakistan ngeten kenceng. Wong Nabi nate dawuh nang sholat sendakep yo diseneni. Maksudnya tanganem beno kaya biasane. Dadi ngeten. Paham? Wong ana hadis nak cara riyen guru kula nate cerita. Nak salate wong Turki apike ya jas-jasan dasinan. Kok jare Nabi, kowe nak salat kudu على أحسن هيئتكم, pada baju terbaik kalian. Sarung identik mbek wong nganggur. Paham ya? Berarti kena sholat sarungan, berarti sowan Pangeran dengan pakaian pengangguran. Paham ya? Mergo sarung yo nggo kemulan, nggo nyolong pelem, paham ya? Nggo tombok dadu. Makanya orang Turki itu meyakini sholat yang baik itu pakai baju kehormatan. Iku sing nggo sowan presiden, gubernur. Delok teng Mesir, teng gene Turki, wong sholat mesti dadinan celananan. Paham ya? Karena Nabi hanya pakai aturan umum على أحسن apa? هيئتكم. Sehingga pernah ada ulama hadis besar di Al Azhar itu khutbah dia dasinan, tidak pakai peci. Ditanya, itu tidak pakaian mainstream yang di Mesir, ulama Mesir. Dia bilang ini أحسن هيئتكم, ini keadaan terbaik saya. Paham ya? Jadi kalau pakai ukuran itu tentu kita sholat pakai sarung identik dengan pakaian istirahat, kemulan. Menon awong kota yang biasa celananan nganggo sarung bedak ning jeding, bedak ning kamar napa? Mandi. Tentu itu pelecehan. Nganggo teori ini. Dan itu banyak ulama yang anti, betul banyak. Kalau sampai di Turki, di Pakistan, di daerah-daerah yang meyakini itu pakaian pengangguran, itu kriminal betul. Karena syiarnya begitu, nggih, tradisi syiarnya begitu. Tapi kalau di Indonesia, untuk daerah tertentu juga, ada semua Indonesia. Sarung itu identik dengan pakaiannya santri. Ya sudah, kita sarungan ala santri. Tapi coba kalau di Malaysia, kayak Mahathir Muhammad, dia pakai celana, sarungnya disampingkan. Dan itu على أحسن apa? هيئتكم. Tapi di Indonesia sama tak gitu, ketoprakan tapi. Nah, ini contoh. Lah, yang kayak begini tidak mungkin masuk kategori wajib toat karena variannya tidak ijma gitu loh maksudnya. Saya paham ya? Nggak mungkin kita toat sama guru, sama penguasa yang variannya begini. Karena tidak pada level nopo? Ijma. Paham ya? Mulane kula niku tak ngiling-ngilingan, kula anggere takoki santri kula, nah nak salat cepet. Ya sing wajib ku pokoke rukuk iku بقدر subhanallah terus sujud. Pokoke sing ijma-ijma tok, kula niku pokoke standar-standar sing cepet. Kula nggo iling-ilingan sunah Nabi mung sitok. Kula sering klambenan putih niku tok, iling-ilingan sunah Nabi. Mergo kula cobaan gak mungkin. Daripada ora blas, wah iling-ilingan Nabi seneng pakaian putih, kula seneng putih, ngoten nunggu iling-ilingan. Kula paling ra seneng klambi batik, jujur. Kula Nabi paling ra seneng klambi sing corake ruwet. Mergo Nabi nate dihadiahi batik iku menolak karena corake kenapa keruwet keruwetan. Jadi ثوب له أعلام cara Indonesia napa? Batik. Nah, karena itu untuk zina. Biasanya kalau dalam tradisi Islam yang untuk zina itu perempuan, apa? Perempuan. Makanya desain kelambi takwa itu tidak ada yang batik karena memang kalau yang kaitan takwa itu mesti identik dengan polos. Niki cerita sunnah loh, guys. Artinya tidak ada yang saya kritik, biasa, apa standar. Nah, ini cerita على أحسن apa? هيئتكم. على أحسن هيئتكم. Ya, tapi yang menjadi masalah, nggih kula nanti diskusi mbek kiai. Tapi masalah ini loh, ha. Kelambine wong Indonesia paling dianggap kehormatan itu batik. Makanya banyak kiai-kiai yang sholat Jumatan malah milih nganggo batik. Alasannya Jumatan disunatkan pakai putih, kalau ndak baju terbaik. Nah, kadang batik itu menempati kasta terbaik. Tapi sebetulnya itu keruwetan. Masalahnya itu ada variannya itu, varian coraknya itu yang له أعلام, yang variannya apa? Di keruwetan, apa? Keruwetan. Ya, tapi ra apa-apa, tiga ya ra apa-apa. Penting ra udah. Lah, yang kayak begini itu tidak mungkin menemukan format ijma, sehingga tidak mungkin kita wajib toh. Ini catat ya, tidak mungkin kita wajib nopo toh. Sehingga tidak perlu santri Indonesia yang mondok Mekah terus mulai jubahan, ya nggak perlu. Sing mondok India terus nganggo turbus gitu mboten perlu. Sing di kiai kemal kemul jubahan, orang ganteng pesel jubahan, wah sini sini wong. Nah, gurumu ning Mekah jubahan pantes ganteng gagah. Aku wireng pesek keriting jubahan. Mesti pikirane wong pertama ngenyek, ora ngarah darani sunah Nabi. Kanyebeng, tapi mesti wong ora sida nafsirno sunah tapi nafsirno sing ora. Ora. Paham ya? Terus menyangkut varian-varian yang terus begitu. Lah, termasuk yang diijma'i ulama yang paling sensitif tentu masalah nikah. Itu mulai dulu sampai sekarang kita harus syukur sama pemerintahan Indonesia. Delalah kersane Allah diputuskan sepihak. Sebetulnya sepihak loh. Saya ulang-ulang, sepihak. Format nikah di Indonesia ngikuti mazhab Syafi'i. Yaitu harus ada wali atau pengganti wali dan dua nopo saksi. Itu berkah betul bagi Indonesia. Delalah mulai dulu, mulai pemerintahan Belanda. Karena zaman Belanda sendiri itu urusan nikah, talak, waris sama wakaf itu juga sudah diserahkan apa ulama-ulama apa Islam, itu mulai zaman apa Belanda sampai sekarang. Karena nikah itu yang ila darojatil ijma itu hanya berapa? Jika ada varian-varian mazhab kayak Dawud Az-Zahiri, di Syiah sendiri ada mut'ah. Di Indonesia sendiri saat ngomong sing wis ra kuat ngebet, terus akhirnya nganggo khilah-khilah napa? Mut'ah. Dasar ngajine Dawud Az-Zahiri khilah-khilah dhewe. Termasuk riyen nate ana kiai terkenal gegere ra karuan perkara mut'ah ambek janda populer. Itu memang repot. Tapi apapun repotnya itu tidak boleh divonis zina. Apapun repotnya. Sampai jangan pernah memvonis itu nopo zina. Ya, kalau tidak cocok, tidak cocok. Tapi jangan pernah memvonis itu zina. Karena aturan main dalam vonis, dalam sanksi itu ngendikane Nabi idra'ul hudud bisyubuhat. Fa innal imama la ayyukhti'a fil afwi khairun min ayyukhti'a fil uqubah. Coba cari jalan terbaik yang paling bisa ditahmilkan, bisa dimumungkan. Karena seorang imam salah dalam mengampuni itu masih baik daripada salah dalam membuat hukuman. Salah nyepuro itu cek bener. Wes salah salah tangkap itu ngeri, paham ya? Nah, salah nyepuro ora ngarah masalah. Kula balen. Jadi kalau masalah-masalah sing ila darojatil ijma, tentu ulama wajib diikuti. Dan menyangkut sholat yang ila darojatil ijma itu bisa dihitung. Paling itu tadi bentuk subuh dua rakaat itu ijma. Kunute wis ora ijma. Kunute pun mboten apa? Ijma. Bismillah mboten ijma. Sampeyan sholat nang masjid Mekah, ning Haram, ora ngarah ana wong maca napa? Bismillah. Jare wong Syafi'i sah ta ora maca bismillah? Terus ketua KBIH iku pinter oleh ngrayu jamaah. Iku maca lon-lon. Kok karo masih speaker ana lon-lon. Mereka ngomong Syafi'i sing fanatik kita kok tenan, sah napa boten, Gus? Wong Fatihah kok mboten maca napa? Bismillah. Itu ketua KBIH iku maca tapi apa? Lon. Muga di speaker rasa lon ayo krungu. Lah, jamaah ya goblok nggih pun nak ngoten. Dari dulu kalau bismillah itu memang masalah. Nggih, mulai riyen memang napa? Masalah. Yang kalau kayak gitu itu tidak ila darojatil ijma. Lalu wonten cerita ulama Wahabi ketemu ulama Sunni. Zamane Sunni nang Indonesia iku NU. Kita koi. Bismillah iku ayatun min kulli suratin utawa ora? Dari ulama NU ya ayatun min kulli suratin. Ya mesti kiyak tau NU. Ditakoki wong Wahabi. Kowe nak nulis kul huwa ahad iku mulai angka 1, ayat 1 ku apa? Ya kul huwa ahad. Lah iya, nak mulai ayat ya tulis mulai bismillah. Ora ana tulisan Quran bismillah ditulisi ayat sitok. Mesti kul huwa ahad 1, Allahu somad 2. Wong kowe dhewe ora termak, engko mbok arani ayat iku piye? Wong kowe dhewe nulis iku mulai napa? Mulai kul huwa napa? Ah. Tapi ulama Wahabi ya kalah, kalah sitok ning Fatihah. Khusus Fatihah itu sebetulnya dalam ini ulama Wahabi itu pasti salah. Khusus Fatihah itu memang mulai dulunya dulu zaman ulama ahli hadis. Khusus khusus Fatihah itu bismillah ayatun minha. Ya, ayatun minal Fatihah. Makanya Qurannya Wahabi sekalipun itu untuk Fatihah bismillah itu sudah punya angka apa? 1. Khusus Fatihah loh ya. Nah, kira tau neliti, menyerah tau paham. Mulai cilik ngapal Quran nganti laris semak ora paham. Oh, ora bakat seneng ilmu. Khusus bismillah di Fatihah itu sudah ditulis angka 1. Karena dulunya dulu khusus Fatihah memang bismillah itu ayatun minha. Paham ya? Tapi di selain Fatihah jelas enggak, sampean lihat. Di semua Quran seluruh dunia. Mesti bismillahirrahmanirrahim tanpa ada tulisan ayat. Baru kul a'udzu birabbil falaq ada 1. Paham ya? Itu menunjukkan bahwa tidak ayatun min kulli surah. Makanya sampean kalau punya Quran-Quran Arab Saudi ya, kalau sudah baca ya, ganti surat ya paling mandek sebentar, ya langsung sabbih isma rabbikal a'la, nanti ganti surat ya walaili idza yasa, nanti ganti lalu wadduha atau apa, pokoknya dia tidak berhenti apa tidak baca apa? Bismillah. Tapi apike pemerintahane Wahabi ya ora apike. Bae ngono lah, nak nyetak Quran standar dunia tetep ana bismillah itu. Paham? Mbok dirapali mbok piye, pokoke walhasil niku dekne tetep nulis napa? 19. Jadi cocok ra cocok, pokoknya penting ditulis lumayan. Paham nggih? Mulane kiai-kiai kena iso do bodoni jamaah. Sepundi kok mboten maca Fatihah imame? Ya maca, tapi kira krungu. Nggih pun nggak. Wah, payah. Paham ya? Tapi itu baik. Yang kayak begini itu tidak darojatil ijma dan kita boleh balelo, nggih boleh napa? Balik. Ya sama seperti konteks terawih. Kulo bolak-balik matur, wong Muhammadiyah roh kabeh nak terawih nang Masjid Haram 20. Taslimatun min kulli rak'atain. Tetep balelo 8. Paham ya balelo napa? 8. Wong NU ya roh kabeh nek nang Mekah Madinah ora ono kunut. Tetepe balelo napa? Kunut. Paham? Paham ya? Di Muhammadiyah balelo ning terawih, NU balelo ning kunut. Itu sah secara ilmiah karena tidak darojatil ijma. Ya, sah itu secara ilmiah apa? Sah. Apa contoh diterusno urusan poligami, tapi ekstrim. Poligami nggih ngoten. Wong roh kabeh, nak sahabat-sahabat itu garwane ana sing 16, ana sing 10. Tapi wong Syafi'i meyakini maksimal papat. Wong yo roh kabeh, nak Sidina Ali misalnya dibojo nganti 16. Raja-raja Mataram malah 32 apa 6 ngono. Padahal iku wis khalifatullah pranoto napa? Ya wong ya artinya kita ini itu tidak ila darojatil ijma. Kamu memvonis zina pasti salah. Jangan mentang-mentang kamu Syafi'i, orang Islam yang menikahi di atas 4 kamu vonis zina. Pasti salah. Vonis kamu pasti salah. Kriminal vonis kamu. Jangan mentang-mentang Syafi'i kamu memvonis zina siapa yang nikah fauqal arba. Gak bisa. Karena itu memang keputusan maksimal 4 itu tidak ijma. Sing ijma paling sak dhuwure siji mesti masalah geger, iku ijma iku. Iku mergo nglakoni dhewe-dhewe. Paham? Nah, iku peristiwa kenyataan, nah iku ora urusan ijma ulama. Mulane anggere ana kiai sing ahli sosial kados kula takok, "Gus, hukume poligami piye?" Poligami ora piye piye. Lah kok ora wani, Gus, ya mari repot. Nah, mesti kemari repot. Halal sing mari napa? Repot. Jadi masalah-masalah yang tidak ila darojatil ijma itu tidak usah punya vonis hukum. Jangan katakan orang yang nikah fauqal arba hukumnya zina. Itu juga menyangkut Jumatan. Jangan katakan kalau sebelum 40 orang terus tidak wajib Jumatan, tetap wajib. Khas mensyaratkan 40 itu khas mazhab nopo? Syafi'i. Tidak bisa. Misalnya di desa-desa terbelakang banyak yang jumlahnya belum 40 dan mereka tetap harus Jumatan. Dalam kitab-kitab Syafi'i sarannya juga gitu. Jika dunal arba'in sebaiknya tetap Jumatan. Meskipun nanti sebaiknya a'aduha dzuhron. Meskipun nanti sebaiknya ya ada apa? Karena bahaya kalau nanti ada Jumatan disyaratkan nunggu orang 40. Nggak ada dalam tradisi wong latihan berjuang langsung di umat kira 40. Iku apa-apaan. Latihan berjuang di umat 40 iku sakit ya. Wong Nabi dadi nabi selawase ana sing di umat mau loro telu. Trimo wong sapi di umat minimal bro 40. Ora ngarah, ora ngarah. Paham ya? Ini kalau baleni malih. Kalau pendapat ulama itu ila darojatil ijma baru wajib ditundui. Padahal masalah yang ijma itu bisa dihitung dengan jari. Misalnya sholat lima, itu paling bentuk rokaatnya yang ijma. Bentuk Fatihahnya ya misalnya Hanafi tidak harus Fatihah. Pokoknya ma tayassara minal Quran. Macam-macam gitu. Nggih, ma tayassara napa? Minal. Kalau Syafi'i bentuknya harus Fatihah. Tidak harus surat. Itu yang tidak ijma'nya. Begitu juga menyangkut iktidal baca apa, rukuk baca apa, sujud baca apa juga tidak pernah ijma. Sementing ada tumakninah biqadri subhanallah. Ya ukurannya baca, hanya baca pakai begitu. Kalau diteruskan juga masalah kiroah, ada Ibnu Katsir, ada Imam Asim, ada Imam Amir, Ibnu Amir dan sebagainya. Sehingga kiroahnya Quran ya macam-macam. Cuma kita ngikuti kiroah atau Asim miriwayatin apa? Hafs yang kita yakini dianggap kiroah apa? Masyhur. Paham itu? Kalau terusaken niki. Jadi niku sing menyangkut ijma. Lah niki sing radi ekstrim, Imam Nawawi ngendikan wa amma ta'atul umara wa salatin fal aksar annaha takunu muharramatan. Niki ekstremen. Jadi, kalau taat pada penguasa atau raja itu kebanyakan konteksnya, kebanyakan kasusnya itu malah haram. Li'annahum la ya'muruna illa bil. Zalim. Paling banter kebijakannya berbau napa? Zalim. Nah, ini kok ekstremen ya. Jadi Senawi Banten itu ekstrim. Dan dalam hal ini saya tidak sependapat dengan Senawi Banten. Karena kalau di kitab-kitab lain itu rata-rata meyakini vonisnya jangan haram, tidak wajib. Tidak wajib dulu. Kalau beda no, ini kalau contoh. Kalau dalam usul fikih dikatakan haram dengan tidak haram itu beda sekali. Sama seperti hukum dialogis. Misalnya Mustafa kere itu parah. Nah, ora sugih iku ya ora nganti kere, tapi ora nganti sugih. Misalnya Ruhin goblok itu parah. Tapi nak darani Ruhin gak ngalim, tapi ora nganti goblok. Nah, di sini Imam Nawawi memvonisnya keekstrimen. To'atul umaro itu haram. Niku keekstrimen. Sebetulnya dirumuskan dulu tidak wajib, nggih. Urutannya apa? Tidak wajib. Lah, tidak wajib itu bentuknya bisa haram ketika maksiat. Tapi ya kadang-kadang naik ke wajib. Kalau itu menjadi maslahatul ra'iyah. Paham ya? Juga bentuknya bisa sunnah. Kalau baleni malih ya. Jadi tentang usul fikih ya, dasar-dasar ilmu usul fikih wonten aturan main ngeten nggih. Pertama, misalnya hukum itu wajib. Ada tidak wajib. Lah, tidak wajib itu bisa sunat, bisa mubah netral, ya, bisa khilafil aula. Jadi jangan divonis haram dulu. Ya, jangan divonis haram. Dan kita ngikuti tradisi Sunni bahwa toat kepada umarok selagi tidak memerintahkan barang haram itu toatnya wajib. Selagi tidak memerintahkan barang nopo? Oke, jadi misalnya SBY punya kebijakan masyarakat harus apa, bayar pajak misalnya, yang pada kadar yang wajar itu ya wajib. Tapi kalau memerintahkan haram, maka menjadi apa? Haram. Artinya apa? Hukum toat kepada umara itu tidak ada hukumnya. Yang penting tidak wajib dulu. Nanti melihat kalau konteksnya maslahat menjadi wajib. Kalau tidak maslahat tapi tidak haram, ya nanti ada urutannya. Kalau agak baik, ya mungkin sunat. Baiknya sedikit, ya agak sunat. Kalau setengah makruh, ya khilaful aula, sesuai urutan-urutan di fikih. Karena itu banyak itu ketentuan-ketentuan di fikih. Lah, yang menjadi masalah ini sama dengan tenan. Bagaimana kalau sesuatu itu taruhannya dengan stabilitas? Ini rungokno tenan. Entah itu stabilitas politik, entah stabilitas ekonomi. Kayak kasus Bank Century itu kaitannya jenenge apa? Stabilitas. Itu paling ngeri dalam semua tradisi kekhulafaan dulu. Misalnya Yazid itu jelas-jelas gendut. Yazid bin Muawiyah jelas-jelas gendut. Dia adalah aktor di balik pembunuhan Said Husain di Karbala. Tapi kalau dilawan akan terus berdarah-darah umat Islam. Karena de facto Yazid lah yang dianggap presiden saat itu. Karena dia putra Muawiyah yang memenangkan pertarungan politik dengan Ali bin Abi Thalib. Jika kalau dilawan akan terus berdarah-darah umat Islam. Tapi keputusannya Said Hasan mengakui pemerintahnya Muawiyah, juga pemerintahnya Yazid. Apa mengakui kebatilan? Ya enggak. Hasan hanya ingin bilang bahwa stabilitas umat berdarah-darah harus dihindari. Perang berkepanjangan juga harus dihindari. Sehingga ketika era Said Hasan disebut Amil Ijtima. Itu paling susah. Dan itu mulai dulu sampai sekarang masalah. Begitu juga stabilitas ekonomi. Semua ulama itu ijma kalau riba itu haram. Lah, riba itu apa? Mengambil kadar lebih dari uang pokok. Tapi semua sistem keuangan dunia, meskipun itu di negara Islam, yang jenenge bank rumus dasar itu suku bunga. Lah, makanya kayak sama tak ceritani. Hukumnya bank mulai NU lahir 26 sampai NU wis tuwek saiki 2000 pinten? Tiap muktamar mesti ana sing takok. Yo tetep dijawab khilaf, senengane muni telu kaule, mulai dhisik yo telu. Suwe tambah papat. Biasane mainstream pertama riba mesti haram. Wis suwe nak riba mesti napa? Haram. Lah, nek takok, lah bank itu termasuk riba apa ndak? Orang mesti haram. Pokoke munine riba itu haram. Kalau ceritani nggih. Karena kiai-kiai yang meyakini riba haram itu betul. Kalau riba haram itu betul. Tapi kalau yang meyakini bank itu riba itu tidak mesti benar. Bank loh. Karena begini, dulu ekstrim-ekstrim kiai tenggene Indonesia, termasuk Kiai Turaichan Kudus, termasuk guru-guru saya ekstrim. Niku mawon sempat fatwa khusus bank negara itu boleh. Masih bilang gitu. Lihat di keputusan-keputusan ROG itu. Yang masih punya ruang boleh bank nopo? Bank negara. Alasannya dalam sistem moneter modern tidak bisa menghindari yang namanya bank. Meskipun rumus bank tentu suku bunga atau melibatkan bunga. Tapi yang boleh itu kadarnya kayak apa? Tentu ad-daruratu muqaddaratun biqadriha. Ada aturan sesuatu yang nggak bisa dihindari. Misalnya kasus deflasi atau mengalami pengurangan nilai tukar. Misalnya begini, tidak mungkin kan orang yang punya uang tahun 82 juta, yang saat itu adol sapi gede, orang nabung di bank 2 juta tahun 80. Tentu 2 juta itu jual sapi besar, regane 2 juta. Kan nggak mungkin 2010 sing sapi disepakati rego 8 juta, tetap dibayar 2 juta. Paham ya? Masa yang kayak itu termasuk riba? Toh tidak keluar dari Ra'sul Mal. Ra'sul Mal dulu 2 juta kan aslinya sapi itu. Bagaimana mungkin kamu katakan itu keluar Ra'sul Mal? Wong Ra'sul Mal sapi regane 2 juta tahun 80. Saiki sapi tahun 2010 mesti regane misalnya 10. Paham ya? Lah, nak 8 juta mbok anggap riba. Lho, Ra'sul Mal apa sapi? Sapi nek saiki ya regane 10 juta. Lha iku sing dadi masalah ulama. Makanya dulu ketika rektor Al Azhar sing jenenge Muhammad Syaltut, kenapa Syaltut itu populer di dunia akademik? Mergo dia tahu kontroversi mengatakan jika riba itu ada juz'un yasirun yang menutup angka penyusutan uang, maka itu belum sampai kategori apa? Cuma sing jadi masalah di Jawa yang kita alami. Kurs yang diakui syariat kan hanya kurs pakai emas. Sementara kurs wong desa pakai sapi, mergo ora duwe emas. Misalnya begini, ini pengalaman saya nih. Kulo nu sering nangani konflik tonggo-tonggo masalah ngoten. Misale adike mantu, cara kuno rak diutangi kakake. "Mbah Gus, pokoke riyin kula utangi pedet. Pas niku payu 400.000. Tahun 80. Saiki tukarane wis ra rukun tahun 2000 2010, ya ini wis aku. Mbah Gus, pokoke riyin kula utangi sapi pedet." "Lah iya, dhisik mau 400.000, saiki tak tor 400.000," jare sing utang oleh dolim. 400.000 saiki tok pitik telu. Aku lo dadi kiai ini gampang kalau jawab ngeten, ngeten mawon. Nak disaur 400.000 jelas mari geger. Itu kok ono pedet mawon. Wong riyen utange napa? Pedet. Sampeyan yo goblok. Terus orang nganggo emas nganggo pedet. Wong kene pedet ya saya tuku pedet. Enggak, engko aku ngukumi wajib nganggo krus pedet wis rupa dhuwit mesti geger. Nah, dhisik kok pedet yo saur napa? Sekarang tetangga saya itu banyak yang haji. Itu gara-gara krusnya sapi. Dulu mbah saya itu namanya Mbah Sidik. Itu haji pun tak sapi 16. Sekarang itu wong-wong darani kaji ku murah. Dulu keluarga saya haji, kula menangi gek cilik, keluarga kula haji mau bayar 7 juta. Terus menangi malih haji 14 juta. Pas bapak kula haji 2003 niku 23 napa? Juta. Tapi wong desa muni darani haji saiki sepakat murah. Mergo nak ngangkrus nganggo sapi. Mergo dhisik sapi entek sapi 16. Saiki 30 juta lah mau entek sapi papat. Jadi wong desa nak darani kaji saiki luwih murah timbang dhisik. Artinya apa? Rupiah yang melonjak itu tidak ada pengaruhnya dalam kurse wong desa. Mergo dhisik 7 juta entek sapi 6, saiki 30 juta mau entek sapi papat. Bagaimana Anda bisa memvonis riba dalam konteks-konteks seruwet ini ekonomi ini, paham ya? Mesti wong ora paham, nak wong fikih ngukumi riba iku sak perampangan. Ya mau mikir maksudnya ora paham. Paham ya? Kulo ki nate dibantah mbek kiai. Lah, nak ngoten nak jenenge riba. Sama nak diutang aku malah saya kira iso nyaur, mesti riba. Wong diutang, Pak. Wong diutang saiki iso nyaur mesti kudu riba. Nek ora riba ora iso nyaur. Lah, contohnya piye, Gus? Lah, misalnya sampean diutang aku 10 tik. Saiki golek duit 10 kangelan, mesti mbok saur 100 rupiah, riba lho gak mending. Iya toh, misalnya orang dulu punya pecahan 10 rupiah, diutang 10 rupiah, saiki ruhin nyaur piye? Golek pecahan terkecil saiki 100 rupiah. Nyusuki ra iso lho. Wong pecahane 80 ya ora ono. Apa riba itu misalnya? Paham ya? Kalau riba itu persis nilai intrinsik, nilai nominal uang, tentu masalah. Tentu apa? Berarti uang diutang 10 sen atau 10 rupiah kudu disaur 10. Golek ini ning ndi? Paham ya? Nah, ora susah barang riba lu nyusuki dhuwit 100 rupiah, golek 10 rupiah 80 nggih. Piye carane? Malah dadi ulama gelem mikir. Paham? Lah, yang kayak begini ini masalahnya itu repot. Kalau sudah menyangkut stabilitas, entah itu politik, entah ekonomi, pasti itu repot. Ini kasus-kasus ini, kasus si Bank Century, kasus masalah intelijen itu kalau pertimbangannya stabilitas politik ada intelijen, stabilitas ekonomi ada permainan bank, kudu ono LPS, wah ono KKS, gampang ono bulat. Podo untuk stabilitas kiai yo ngono. Antar kiai rapati ngalim kudu dilindungi, ku mono yo kiai. Ya karena semua itu demi stabilitas. Misalnya aku ditakoki wong, cara jenengan Ki Mustofa niku sepundi, tak jawab ya wong apik. Tapi kok nate ngeten-ngeten, ya wong ya tau salah, tapi tetep wong apik. Itu demi stabilitas. Kalau mau tidak percaya pada kiai tinggi juga repot ya agama itu, paham? Paham? Orang mau bangko yang kalau nggak ada mosi percaya ono ras. Podo kalau dukungan masyarakat ke kiai rendah, kita ya repot ngurus agama gini apa? Mang takoki kiai sapa itu ora jelas budi apik ya. Tapi kok ngene-ngene, Gus, ya tetep apik timbang kowe ya, ya bener. Aku lah sering disowani tiang-tiang, ono kiai terkenal apa, si A tokoh-tokoh desa mbok terkenal apa ngono, jenenge fitnah ya macem-macem, mbok fitnah mbok tenan apa napa alam. Ono kiai kok kelakuane ngene-ngene, nah, terus ya ben apik to. Sing diarani kiai kok apa? Kiai ku wong sing mimpin sholat. Angger pancen sholat itu pas kiai, lah di luar iku kowe ora ngekno ora apa-apa. Sesuai kiai ini kadang-kadang sowan aku, walah Gus, kula difitnah ngeten. Ku yo goblok. Kiai kok di luar urusan sholat. Yang penting ku anggere sholat ke rukuk umat makmum rukuk kabeh. Pas kowe sujud sujud kabeh iku jenenge kowe pas ngiyai. Paham nggih? Di luar iku 50-50. Wong aku sing ngalim perasaanku ngono kok kowe kok repot. Aku ora wis kiai ngalim, perasaanku dadi kiai pendak mulang. Ora mulang wis rapati napa? Iya. Lho hak kon takoki tangga-tangga. Wong nganti sakniki biasa teng pasar lungguh teng parkiran, nggih lungguh teng ngisor nggih biasa. Nggih tiang-tiang lungguhne sepeda motor dhuwur, kadang nggih wonten sing ngamuk. Wis ono Gus Bak. Nah, aku bilang, aku ngiyai pendak mulang. Kenapa ngene iki ora pati apa? Cuma tetep wong saleh, menit tak omong ya. Aku tetep wong saleh. Lalu kula ulama paling ra tau tersinggung. Mboten nate kula tersinggung. Kali rukun tak kontan nurut mboten tersinggung. Nggih biasa mawon. Ya ora nurut itu artinya jadi akal. Jadi pertimbangan. Ya apik jadi akal lah. Kudune seneng di santri jadi duwe akal. Kadang kita ini berlebihan, ngongkon wong liya juga taat di luar konteks urusan agama. Kadang kita nyuruh orang itu kan hazzun nafsi. Misalnya aku jadi kiai di rumah mewah, tentu kepengen ono pot sing indah, ono bunga sing indah. Ngongkon santri wajib nurut, itu kan aku nafsu. Saat aku kepengen di bunga yang indah, di taman indah, aku kan nafsu. Kenapa instruksinya pakai lembaga kekiainan? Paham ya? Oh, itu kan kriminal, apa? Paham ya? Kecuali misalnya Ruhin ngaji ngantuk, anggap kriminal bener dalam konteks agama kok ngan? Itu kriminal. Paham ya? Tapi nak Ruhin tak kon noto tamanku dia ngantuk itu sah karena saya sendiri ketika kepengen taman itu ono hazzun nafsi. Itu harus dibedakan. Lane kanca tanggaku sing kiai lah ya kowe kiai sakjane bedak salat ae. Iki kowe pas kiai. Tapi kayak nak rukuk jek anut rukuk gitu sih apik. Tangga-tanggane wong salat itu ape prei gara-gara kecewa apa? Ya tak omongi masyarakat ya tak omongi. Nak ben prei yo prei wae. Dari awal salat itu ku sunat. Ora usah maksa salat itu tembe gremeng, dari awal salat itu apa? Kena ora percaya tak baturi ora salat itu. Mau aku nganti saya biasa ora salat itu. Gua biasa lho nganti sakniki ora salat iki toko-toko biasa. Ya iki biasa mawon. Ya tapi kan jadi keramat nggih wong wis barang. Ya biasa mawon gitu. Artinya bukan apa-apa ya. Mbok ya agama itu tidak usah dikere. Kon nak sunat ben tetep napa? Sunat. Terus kok ada dua ora atau sholat subuh nek salat. Wong abang-abang ada keragat. Ora tau subuh tak iki melok wong. Penak. Subuh wajib ora tahu pas id napa? Paham. Maka dan itu yang dipakai ulama-ulama dulu kayak Khulafaur Rasyidin pakai itu. Kalau perintahnya itu pribadi, mereka dari awal tidak mewajibkan. Sehingga mereka tidak punya masalah yang serius. Kalau baru atas nama agama benar-benar wajib toh. Sekarang tuh kan rancu. Ngono arwe kok. Nah ngono santri kriminal kabeh. Misalnya wong lunga, misalnya kiai lunga kudu mobil sumban, kudu wis rosik kudu. Itu kan bagaimanapun ada hazzun nafsi. Ya kita ngongkon santri ya ngongkon, ben cung mobile ubah resik. Tapi kita tahu kalau itu pada unsur hazzun nafsi. Nak rodok ngantuk sithik-sithik mbek anggap yo keben. Paham ya? Kecuali kita ngongkon sholat, ambek anggap kita marahi, yang sowan pangeran jangan. Harus kita bedakan mana perintah kita yang masih berbau nafsu, yang mana benar-benar orisinil faktor agama. Faktor apa? Agama. Dan itu yang dipraktikkan Rasulullah. In udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujah. Nabi kalau disakiti secara pribadi mudah dia memaafkan, beliau mudah memaafkan. Tapi وإذا ضيع حق الله, kalau حق الله yang sudah diterlantarkan itu beliau baru tersinggung. Nah, sekarang kan sudah campur aduk. حظ النفس juga lembaga-lembaga apa? Maka tak kandani kudu nurut. Partai itu partaiku. Ya PKB atau P3. Kalau PDIP, Mbah. Jangan kiai kok PDIP, Gus. Kula pene tok perjuangan. Lah, kalau mulai dia kata ini partai apa, bagus? Kula PDIP tapi pene tok. Napa, Gus? Ya perjuangan. Jadi wong urip kudu napa? Perjuangan. Nek meleset PDIP Golkar, golongan karya. Ke wong alim kudu sering berkarya. Mohon kula terusaken nggih. Ya niki sing termasuk antike dawuh Senawi Banten. وأيضا أن أعمال الأمراء والسلاطين موقوفة على فتاوى العلماء. Nggih niki sing sederenge ayat. Harusnya kebijakan-kebijakan penguasa atau raja itu موقوفة على فتاوى العلماء atau على فتاوى العلماء, fatwa fatawi. Raja atau penguasa itu kalau punya keputusan itu harus ikut pada garisnya ulama. Nah, kalau bolak-balik matur. Sekarang yang merupakan garis ulama dalam konteks bernegara itu apa? Ini kalau ngomong sensitif ya. Yang kaitannya ulama dengan negara dalam konteks negara yang kayak Bhinneka Tunggal Ika itu apa? Itu pancen repot. Misalnya begini. Kita punya Ambon, punya Maluku, kita punya NTT. Ketika dipaksakan dulu piagam Jakarta yang memaksakan syariat Islam, tentu mereka akan menantang keluar dari Indonesia, NTT dan apa? Ambon, Irian Jaya misalnya. Yang kayak begitu itu tidak fatwanya ulama, itu sudah masalah bernegara. Lalu kalau nanti tanggal ketiga kiai coro jenengan seperti Gus. Misalnya Indonesia memaksakan penerapan syariat Islam. Syariat Islam yang mana? Kalau syariat Islam formal, mungkin kita akan mengatakan sebaiknya diterapkan syariat Islam. Tapi termasuk syariat Islam adalah menjaga peluang dakwah. Ini catat. Dan saya siap ketemu Allah dengan pendapat ini. Bukan berarti saya terus pluralisme atau pakai teori-teori modern. Enggak. Saya pakai teori ulama. Saya tidak pakai teori modern. Catat ini. Saya tidak pakai teori modern, pakai teorinya ulama. Termasuk syariat adalah menjaga peluang dakwah. Bayangkan kalau dipaksakan syariat Islam kemudian NTT keluar dari Indonesia, Ambon. Kemungkinan kita dakwah di Ambon malah tidak ada. Juga kemungkinan islamisasi di NTT malah tidak ada karena sudah keluar dari Indonesia. Paham ya? Mulane mulai dulu Wali Songo ambek maling ya apik. Ambek tukang zina ya apik. Ambek tukang dadu ya apik. Itu bukan berarti mereka tidak bisa membedakan hak dan batil. Dengan diapiki masih ada peluang komunikasi. Dan dengan ada peluang komunikasi, ada peluang dakwah, ada peluang pembenaran. Sama dengan utuhnya NKRI, NTT bagian dari Indonesia, aja iso kiai ra payu kaya Ruhin buak rono NTT. Ben dadi kiai. Ya. Lho, kanca kula ning pondok dhisik ra kanggo, saiki Irian Jaya kiai provinsi lah. Wingi sowan kula ngajak pangdang kula. Ya Allah, Gus, kula munggo ning Sarang, kiai RT ora payu ning kono kiai provinsi. Lho, niku wingi sowan kula niku sowan numpak pesawat bareng sinten? Pangdam. Sakniki pun gawe yayasan, gawe sekolah tinggi lah. Jadi rektor saya gitu. Wadah buta huruf ora roh. Wong sak urip-uripe ngaji mbek kula, kula roh tenan, bodorane roh tenan. Saya bakasane mbek napa? Pangdam. Mergo ketika ada kerusuhan di sana, mesti tokoh agama diundang, diundang Pangdam. Dan ini termasuk mewakili tokoh Islam. Provinsi levelnya napa? Artinya logika sehat kita, kalau kita memaksakan syariat Islam formal malah NTT lepas, itu kan berarti tidak ada kesempatan dakwah. Toh dengan tidak lepas, toh kita bukan berarti tidak ingin dakwah, kan tetap ingin apa? Dakwah. Mane bojo ngecewakno lae aja pegat. Nak ra mbok pegat ana kesempatan dandani, nek kena wong ra iso. Tapi tak takdir ra apa. Ya sama. Semua sejarah Wali Songo itu sama orang nakal kan ndak apa-apa. Sampeyan delok biografine Ki Khudori Tegalrejo, dhisik terkenal yo kancanan bajingan. Bajingane tunduk mergo sungkan ramae. Teng Rembang ana jenenge Ki Sahid, wonge ganteng ki toreko. Niku wonten bajingan tobat mergo kula nu sungkan mbek Mbah Sahid. Mboten nate duka mbek kula. Bar ketemu kula nggih senyum. Lha iku sungkan senyumnya nganti tobat. Artinya apa? Saat kita ekstrim atas nama hak dan batil malah lari. Toh teori itu ya diakui Quran walaupun tafadzun ghalidhal qalbi lan faddu min hauli. Toh teori itu juga tidak jauh-jauh dari aturan Islam. Meskipun kita juga punya teori yang lain, karena ini tidak selamanya berjalan lancar. Kadang gue kancanan nakal ya belok nakal tenan. Kancanan nonde ya katut tenan. Selingkuh tenan. Sebab itu ya ben ekstrem-ekstrem yo keben. Nyatanya pribumisasi kadang ya katut tenan. Wong Gus kancanan cah nakal kadang sing nakale ora anut Gus, kadang Guse katut sing nakal. Malah jadi rocker. Dari sisi pertama Jawa dibeli Guse sing melok nyanyi. Ora kok sing grup band malah wiridan malah. Artinya kan metode apapun kan nggak semuanya jalan lancar, tapi kita atas nama manhaj, metode, kita seluas mungkin punya wacana nggih, terus kita punya banyak pilihan. Ini disebut ikhtilaful a'immah tetap nomor rahmah. Makanya yang kamu maksud dengan syariat Islam itu apa? Kalau sering bilang, yaitu misalnya ditetapkan undang-undang gini. Setiap syariat Islam kenapa kita ngemis ke negara, nunggu diundangkan? Kapan kita mandiri sebagai ulama kalau setiap syariat Islam nunggu diundang? Sebelum diundangkan negara, kita sama ulama selalu dakwah ilallah. Misalnya sebelum ada badan narkoba, saurip-uripe kiai mesti anti narkoba. Sebelum ada undang-undang misalnya tentang kawin, perkawinan, saurip-uripe kiai nak kawin mesti golek wali. Nak ana tanggane kawin digoleki syahid, goleki napa? Wali. Kenapa setiap syariat Islam kita ngemis ke negara? Dulu ketika bubaran Ahmadiyah juga kita ngemis ke negara. Tanpa itu pun kita sebagai ulama tetap anti napa? Ahmadiyah. Lah nek saiki misalnya tokoh Ahmadiyah kalau yang menarik di bangku kowe, lah saiki kowe lomo ndi mbek kiai kono. Kowe kali-kali nyalano awake dhewe barang. Ngono nang kalah lomo ngono ae. Bagaimana mungkin kita dakwah nek kiai sunnine medhit, kiai non sunni lo? Lho. Ketika wong lari ning aliran jare aliran apa ses? Engko kan nanti hisab pangeran iku mlayu perkara kowe medhit ora perkara apa-apa, ora lara. Paham nggih? Ini masalah. Makanya kalau baleni malih nggih. Syariat Islam itu komplit, termasuk aturan hak dan batil, tapi juga aturan dakwah. Makanya kalau terima kasih nggih sama ulama-ulama sekarang itu, sekarang ada rumus, ada fiqhul ahkam. Fikih yang menentukan hukum, ini haram, ini halal, ini mubah, ini khilafil aula. Tapi juga ada fiqhud dakwah, di mana dalam sebuah proses diperlukan satu toleransi, jenis apa fiqhud dakwah. Dan itu penting kita kaji. Karena dalam sejarah Makkiyah juga begitu, dalam sejarah apa Makkiyah. Ketika periode Mekah, zina itu tidak pernah halal. Kamu catat, zina itu tidak pernah halal. Maling juga tidak pernah halal. Tapi ada periode 13 tahun di mana Nabi tidak sering ngomong haramnya zina, juga tidak ada hukuman bagi pezina. Artinya apa? Tidak mendesak untuk membicarakan urusan zina, urusan maling. Karena yang mendesak saat itu urusan tauhid. Misalnya kamu dakwah di NTT. Tentu yang penting umat diajak ke logika bahwa tauhid itu lebih benar ketimbang trinitas. Ya hanya begitu saja. Kamu tidak mungkin langsung masuk ke urusan zina, maling, gento, dan sebagainya. At-tadrij fi sunnah, proses dalam sunnah itu juga penting. Ini tahapan-tahapan dalam proses dakwah. Lah fatwa ulama termasuk fatwa yang begini-begini ini. Makanya dalam semua sejarah wali ini catat, mesti ana ulama formal, ana ulama sing ora formal. Dhisik ana ulama sing pro syariat kayak Sunan Kudus. Wah, selawase ra cocok wis nang Kalijogo. Kok Kalijogo pokoke wong Islam wis bener, mulane penggemar wong Yogyo-Yogyo. Termasuk ora usah salat dari salate Mbak Kali. Atine wis salat. Wah, kan Boyolali Solo 3 Klaten Jogja mbok kono. Sunan Kudus kafir cara dene. Selawase ra cocok. Ya tapi bagaimanapun, bagaimana mendakwai orang Islam kawasan Jogja, Klaten, Solo, golongane tingkir, kalau tidak model Kalijogo. Nyatane ya tetep saiki Islam pirang-pirang, sing salat ya wis akeh. Paham ya? Itu dulu masalah betul. Sunan Kudus kiai fikih. Bahkan kula untuk cerita nggih dari lisan ke lisan dari para kiai. Sunan Kalijogo selawase tukaran terus mbek Sunan Ainul Yakin. Gus Sisi tok ape gawe dakwah nganggo macan tengul, napa jenenge? Wayang napa? Thengul, wayang thengul lah bentuke fisik wong, koyo patung. Haram. ومن صور صورة عذب, kok kon ngekek nyawa barang jare kiai kuno kan ngene. Akhirnya tukaran. Kalijogo sadar iku metode efektif. Walhasil akhirnya disowano kiai sepuh sepuh zaman iku, Sunan Kudus, Sunan Ampel, terus ditenani ya saiki sedengan wayang kulit. Mergo wong gepeng ora urip. Ya tetep ana wayang tapi kulit. Artinya iku ya gepeng artinya kan gak urip. Anak ora urip iku kan ora perlu kon ngekeki nyo, iku setengah-tengah. Lah Sunan Kalijaga muni syahadat kan iku lho emoh. Munine sekaten. Muni kalimat syahadat lho emoh, muni kalimat sodo. Saking jawanisasi napa Islam. Bae dene yakin putih ku sunat ya nganggone ireng terus. Kabeh foto Wali Songo putih kecuali Kalijaga. Dari TKB onto napa? Kusumo. Yang tangga kula, bapak kula wong Tuban, Kalijaga wong Tuban. Wong kula nate diburu tiang-tiang gara-gara terkenale bapak kula di warisan Klambi Ontokusumo. Saiki warise kula nu tamune kathah. Golek klambine sinten Sunan? Zaman kula enak, mun tak dol lak nggo ngopi ya. Mau Gus, barang apik iki mau didol nggo ngopi. Wong sing duwe aku terserah kula. Oh ngenyek wong tenan wong alim jis bakat Ontokusumo. Payah tenan. Mulai dulu Abu Yazid Al-Bustami juga begitu. Mesti ada ulama yang di kampung-kampung. Sama tak ceritani ya, biar ulama syariat tidak terlalu ekstrim. Zaman Sayyidina Umar jadi khalifah. Khalifah resmi yang ditunjuk para sahabat. Dan saat itu belum banyak konflik. Ya, belum banyak apa. Itu Sayyidina Umar mendapat amanat dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Umar, saya punya umat. Dia adalah orang terbaik di zamannya. Ya, saya punya umat, dia adalah orang terbaik di zamannya. Namanya Uwais Al-Qarni. Kalau kamu ketemu dia, salamku untuknya. Dan kamu harus minta doa supaya husnul khotimah. Terus dari Umar, pakai fabi. Kula ngertose sepundi. Dekne udah penyakit baros. Fa'adhabahu wa ila maudi ad-dirham. Walhasil ning gone katifil aisar ada bekas penyakit baros tinggal sak napa? Sak koin nggih, cara sakniki napa? Sak koin. Ini kula cerita. Dia punya ibu sendiri hidup di kampung angon wedhus. Walhasil Umar tiap ana tamu ya diblodori. Paham ya angger sing raine mirip-mirip ngono. Nah ora kutil kan maksudnya iku. Ora mau diadir. Mboten iki kula cerita nggih, ben sampean ngerti. Walhasil akhirnya suatu saat iku rombongane Uwais Al-Qarni dari kurun Al-Qarni. Niku sowan Sayyidina Umar. Ketika ketemu sesuai sifat itu, Sayyidina Umar nangis yo. Uwais Al-Qarni mboten purun. Walhasil akhirnya yang memerintahkan ini Rasulullah. Uwais Al-Qarni purun nangis mesti donga. Lah niku sing antik apa? Sayyidina Umar tanya, "Ya Uwais, saya ingin waktu supaya kamu mau ketemu saya." Ndak ya Umar, ini harus pertemuan terakhir. Ini harus pertemuan apa? Terakhir. Walhasil semenjak itu tidak ketemu lagi sama Umar. Artinya apa? Dan itu saya yakin, sama ndak usah anut kula, keduren anut makom kula. Dan resiko sama mesti rawani. Artinya begini. Ketika orang dengan izzatil Islam, ini catat betul. Misalnya wong dadi kiai gede, kados kiai kula misalnya Kiai Memun, kados Hasyim Muzadi, kados Gus Dur, kayak kiai besar. Jangan-jangan nikmatnya jadi kiai besar oleh umat loh, oleh umat, tidak oleh mereka ya, jangan salah paham. Oleh umat ditafsirkan wajar dong mereka seneng jadi kiai, dia mobil mewah, dia duit akeh, pengaruhnya gede. Misalnya Habib Lutfi, orang-orang punya pengaruh, Ki Hamid Pasuruan umat. Artinya apa? Mereka, aku yakin mereka orang-orang soleh yang bisa nikmati keberhadiran Allah Subhanahu. Tapi umat tetap membaca mereka bagaimanapun ada fasilitas. Umar sebagai khalifah punya pengaruh, punya uang, punya otoritas. Bagaimana dengan fakta bahwa Islam juga mengajarkan orang hanya nyaman hanya satu dengan Allah, dengan kebenaran. Tapi dengan percontohan orang-orang kayak Uwais Al-Qarni, maka Islam utuh. Ada penjaga syariat kayak Sayyidina Umar, Habib Lutfi, Kiai Memun, Ki Hamid Pasuruan. Orang-orang jadi sentral, secara teori sosial jadi mercusuar. Tapi ada orang-orang yang menunjukkan bahwa dia bisa bahagia hanya dengan kebenaran. Paham ya? Akhirnya umat kan enak. Lho kados kula nu ngrasakno tenan. Kula nu nganti saiki rong tau jeneng imam masjid. Padahal imam-imame do sungkan. Kula nggih mboten nate pidato. Kula anggere iso ya sing pasar mbek anak kula dhewean mboten ngajak pengawal. Saya tunjukkan kepada umat bahwa ajaran Islam yang sebenarnya yang bisa membahagiakan adalah seneng pangeran titik. Dan kewajiban dasar dalam Islam wong kon ngrumat anak. Soal pengaruh aku, loh, saya ngomong ini jujur loh. Saya punya pengaruh, kalau ngaji yang ngaji saya banyak. Tapi saya tahu betul yang kewajiban pada saya, yang hakiki hanyalah saya pada anak saya. أو ولد صالح. Kau ono hadis bakas santri. رب هب لي من لدنك ذرية طيبة ora ono طلابا. Ora ono ning Quran hadis bakas santri. Ketok tangan ngono. Paham ya? Artinya apa? Kalau santri-santri punya cita-cita kayak kiainya, masih dungo, itu kan terbayang kiai yang mulia, kiai yang dapat sowanan banyak, kiai sing dijujuki wong akeh. Itu bahaya sekali, engko nak mulai ra dadi ngono mutung. Perempal perempul. Aku ngalim lah ora ana kiai, ora dadi kiai. Loh, untuk jadi kiai itu kan gampang. Orang nikmati sholat, nikmati ibadah, nikmati kebenaran, wis hakikate kiai, paham ya? Malah dekne gento, nak nyaratno enak ngenteni mul. Kulo nganti sakniki, bayangno sakniki, umpama sampean saiki kuwabe lho ora seneng kulo. Kulo nek ndak ada masalah. Kulo kok krungu kabar sakniki sing seneng jenengan wis bubar kabeh. Sak مثقال ذرة kula mboten susah. حقا lho. حقا والله mboten susah. Karena saya harus melatih diri bahwa kebenaran Islam. Wes alkoni mau tukang angon wedhus ngrumat ibu. Agar esuk dagangan ning pasar nak bathi dienggo ngrumat ibu. Tapi dengan begini dia walinya setingkat Sayyidina Umar. Karena apa? Itu tadi menjadi percontohan bahwa untuk menjadi hamba yang baik tidak perlu semegah Umar, tidak harus semahal Umar. Sama tidak usah niru ya, masalah itu Isra Mulyo loh, ya, artinya ya sudah. Tidak usah niru, ini hanya pelajaran saja. Tapi nak kula banyak tak tiru tenang. Artinya tak tiru, biar saya hidup saya itu murah. Tanyakan istri saya. Kulo sering kondo bojo kulo, "Dek, aku nak mati langsung pendem. Rasah ngenteni iki gede. Pak kuburan jero terus pendem. Yo ora usah ngundang wong, yo ora usah disolati. Nek anakku ning omahe kon nyolati, nek ora yo wis. Pokoke ora usah repot." Lah nek sing tepat tepung kata, ini jelas itu nggak urusan dengan saya. Yang penting aku kepengen so anakku nyolati. Dengan demikian kita biasa jadi kiai yang muda. Aku mudah bahagia karena punya anak, seneng anak sudah. Coba kalau saya menargetkan bahagia ngenteni umat yang banyak, ngenteni loyale ora genti ning kiai liya, partaine ora genti partai tokoh liya, lara ati, paham ya? Wes lara ati ra bener cara penge. Begitu juga era Abu Yazid Al Bustami, dia juga punya teman wali sing tukang ngancani preman-preman. Nanti kalau critakno jenengan. Jadi Abu Yazid Al Bustami saking ainul yakin nak mlebu swarga takok Pangeran, "Gusti, kalau saya di surga temannya siapa?" Itu rata kok mlebu ta ora, tapi kalau saya di surga itu temannya siapa? Kalau dia ini yakin kelasnya itu tidak ada yang bandingi. Jadi dia ini dua kelas yang ora ono sing banding. Sampai Pangeran walhasil dijawab si A misalnya. Ya Ruhin misalnya. Pak Ruhin iku atokan cekak gawe piring Jepang wis pokoke ora tau ketunan. Ya preman sithik-sithik nyeraine sik preman wis walhasil terus barang dipethuki pas ning warung wong minum-minuman. Ya dia ini buat minum, dia ngombe banyu biasa, banyu putih. Kancane udah minum kabeh. Akhirnya Abu Yazid balik kanan. Jangan-jangan ngipi saya salah. Mosok koncoku ning swarga kok wong ngono iku. Pas sampai balik kanan diceluk, "Ya Abu Yazid, ya betul saya teman kamu di surga." Akhirnya tak kok Abu Yazid. Lah kowe iku walim kelas atas, kok kelakuan ngono. Kulo ngancani wong minum-minum niku dalam proses dakwai mereka, aku separuh wis tak tobat. Sing separuh tugasnya jenengan mriyang. Aku itu mriyang wali resmi kon nobat wong mrek. Jadi gampangane umate Gus Mek terus kon mimpin Hasyim Muzadi. Paham ya? Wah, Abu Yazid terus ngetokno wali ini. Iya. Umatem kon delok raiku. Nak ora tobat aja undang Abu Yazid Al-Bustami. Gelalang. Hei umatku, itu seorang wali Abu Yazid. Lihatlah wajahnya, langsung tobat kabeh. Ngene alamate kiai nek tau nobatno wong. Ana kiai kok ora tau nobatno wong, ora ana wong sing tobat krana wajahe ta suarane ora pati kiai. Paham nggih? Ora pati napa? Iya. Tugase kiai nobatno wong ora ana sing tobat malah kepelayon. Iku ora pati napa? Iya. Contoh lagi bahwa orang soleh itu tidak harus berkecimpung mimpin itu cerita terbesar adalah Nabi Musa dan Nabi Khidir. Nabi Musa itu dengan segala reputasi, revolusi ngalahkan Fir'aun, menyelamatkan Bani Israel dari cengkeraman Fir'aun. Tapi ketika Nabi Musa merasa orang terbaik, Saat dia khutbah ditanya, "Siapa orang terbaik ya Musa?" "Saya." Sama Allah diingatkan sama Nabi Khidir. Itu hanya orang sendiri di tengah laut. Artinya apa? Untuk orang menjadi soleh harus punya pengaruh kan. Tapi Khidir dewean. Tapi saiki wong kejangkitan penyakit. Kiai sukses wis pengaruhi akeh, jamaah akeh, nak wiridan akeh, istighosahan. Lan kula nu tak latih tenan. Kula nggo gak ditakdir ngalim mboten purun mulang ngeten-ngeten. Saking nak sing mulang ra kula ketoke malah keliru. Kaya misalnya sing Jadi itu saja masalah itu. Ya misalnya sing maca rugen rujuk era karu-karuan. Tapi saya tetap menjaga energi ala Uwais Al-Qarni hingga detik ini saya jaga. Biar saya mudah ikhlas. Islam itu gampang. Dengan kita tidak mentargetkan pengaruh, maka mudah syukur. Kulo nu ngrasakno tenan. Wong kula anggere teng mriki nggih ubal ngebis, digoseki wong kaya wong awam, kadang dipisoi tiyang. Cara-carane enak tenan. Artine dia nyaman tenan. Kadang nggih dipisoi wong, kadang macam-macam rasa-rasa. Nah, kula teng pasar biasa dipisoi wong nggih biasa. Nggih kadang ngertos, sesuai ngerti nek iku putrane bapak. Wong iki sepuro nggih kula biasa. Nang kula boten biasa, boten napa-napa. Nggih biasa. Wong kula nate kula nak teng saran termasuk kiai, wong nate ngebis mau dipukuli tiyang mergo ngrasa luwih kiai timbang kula. Anak kula teng pondok sarang ngalim ngeten-ngeten. Padahal kula niku gurune. Wah, paten. Wah. Saking awam kula, maksudnya karena saya dibel ngajak anak kula ya nggo jajan sitok ngono. Guyon mbek anak kula wis wong awam deken. Situ bukan apa, bukan saya apa-apa. Untuk menjaga itu, bahwa khazanah Islam itu ada tokoh formal kayak Sayyidina Umar, Nabi Musa, kayak Kiai Maimun, Habib Lutfi, ya siapa lah. Kalau di sini mungkin kados Kiai Nawawi, banyak kiai, enggak apa-apa, itu harus kita jaga, kita hormati. Kados Mbah Nawawi, Mbah Munawir, Mbah Arwani kita hormati. Tapi jangan lupa kiai Khumul ini juga menjaga stabilitas agama. Dan itu di Wali Songo dicontohkan anane Sunan Muria. Sunan Muria itu satu-satunya sunan sing moh kumpul wong, milih kuburan di dhuwur gunung angel ra karuan. Artinya kita ini harus kaya sekali dengan khazanah-khazanah perilakunya para orang-orang so. Tapi kenapa kamu milih soleh-soleh sing duwe akeh? Jangan-jangan kowe wis kriminal, paham? Wong aku sing alim ora milih soleh sing ngono kok kowe ora ngalim kok milih soleh sing duwe akeh pengaruhe. Lan kula nu sakniki nu seneng ten, urip kula wis final. Kula nganggep urip kula pun final. Lan dari bojo kula wis tidak kula mati, kula nganggep urip kula final. Artinya saya itu sudah nganggep Islam itu final. Umpama aku Islam itu kelebihannya kan gitu, umpama dhewean ya nyaman, kumpul wong ya nyaman, tengah-tengah ya napa? Nyaman. Mulane dari Hikam ketika mendidik Humul, bagaimana saya butuh orang, saat saya lahir juga sendiri. Engko aku ketemu pangeran dihisab ya sendiri. Engko ning jero kuburan ya sendiri. Aku tanggung jawab ning ngarep pangeran sendiri. Engko aku dipendem ya sendiri. Aku pas lahir ya sendiri. Aku pas mati ya rohku dicabut ya sendiri. Engko aku butuh wong lha apa? Tapi sekarang manusia semenjak ada teori ilmu sosial itu kulino didikte betapa pentingnya pengaruh, relasi, jaringan. Wah, teori bulet kok mbok nut. Paham ya? Pembuletan teori ngono apa? Lha sakniki ya Rembang kados ngeten iki rame-ramene badhe pilkada. Wah, hampir kiai disowani kandidat-kandidat. Lah niku kandidat kula niki untuk bocoran. Paling sumpek nek sowan jenengan. Wis kabeh kandidat takok toko-toko arah-arah kasil. Padahal cara kula disowani nggih purun, tapi kita tahu kula luwih nikmat tak dolaran mbek anak kula. Kita kandhani asisten. Ya ora apa-apa rene, tapi aku ya ora janji ketemu. Pokoke pas dolaran mbek anak tak dhisikno anak. Muga cara Quran niku bupati mbek anak iku dibakati hubungane wong tuwa mbek napa? Anak. Mbok kowe bupati dolan apa tau dolan mbek anak tak menang anakku. Aneh lho Gus. Ora aneh pancen ngono cara Quran dibakas wae anak. Ning Quran dibakas kewajibane wong tua mbek napa? Anak la tudara walidatum biwaladiha wala mauludul lahu biwaladi. Engko nek wis mati zaman tabnu Adam ing kota amaluhu. Engko termasuk ya awaladin salihin. Nabi-nabi susahe Rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah. Ora, iku ilmu-ilmu kiai-kiai anyar sing nuruti nafsu, ana pentinge relasi, jaringan macam-macam. Ya memang penting, hablum minannas itu penting, tapi sepenting-pentingnya itu masih penting sing fardhu ain, rupane a. Malah kadang ngamuk anak. Aku ning jobo dihormati kuwi anakku malah ora hormat aku. Lah pancen kiai ini ning jobo mbek anake ora tau ngiyai kok. Paham ya? Ambek tamu ramah anak disentak. Dolim. Paham ya napa, Doh? Dolim. Mesti wae anake ora pati taat. Wong anake sering disentak demi wong li. Wis kali-kali wong liya disentak demi anake. Bareng anake ra hormat jeneng aku ning ndi dihormati malah anakku dhewe ra. Wis salah iki. Lho kula nganti sakniki suweng anak kula tak jak piye nganti sakniki. Bukan apa-apa kula. Kula kepengin niru tradisi wong soleh-soleh dhisik. Nabi Musa, sinten nak Uwais Al-Qarni mendapat kehormatan gitu perkara ngrumat ibu. Kanjeng Nabi sering cerita, ana wali sing nak sowan wong ditolak, iku dadi wali mok perkara ngrumat anake jare Kanjeng Nabi. Mane ngendikane Kanjeng Nabi ana wong kerja ning pasar adol kayu kok mulai nggo nafkahi anake bojone iku hakon ala Allah untuk mencintai dia. Dan ternyata kewaliane Uwais Al-Qarni sing model humul, model tertutup setingkat kewaliane Sayyidina Umar. Nabi Khidir sing tanpa pengaruh mau amen wiridan ning pinggir laut dianggap setara mbek Nabi Musa sing tahu revolusi, tahu de prestasi ngusir Fir'aun, nenggelamno nyatane derajate dipadakno Nabi. Artinya begini loh, jangan-jangan kita mengidolakan ulama besar itu bukan karena keulamaannya, alimnya enggak, tapi karena kebesaran. Buktinya saat kita mulai orang jadi kiai mutung. Padahal untuk jadi kiai itu gampang. Kowe nek salat subuh, ora selingkuh, ora domino, ora togel iku ya kiai. Sing diarani kiai sapa? Sing diarani wali ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Ya mu alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ora ana tarife wali kiai alladzina lahum tullab sing duwe santri, alladzina lahum tolabah sing duwe murid ora. Mulane kula sedurunge ngiyai ning sampean ya wis kiai. Mulane mulai sakniki anggere sampean wis salat subuh ya 2 rakaat. Dhuhur ya 4 rakaat. Pokoke sing wis kaya ijma'-ijma'e ulama, sampean kudu yakin nek wis kiai. Anggap ae kaya Uwais Al-Qarni mbek Nabi utawa kancane sinten Abu Yazid Al-Bustami. Ini penting kula aturaken karena tren sekarang mengukur kiai sukses dia itu dipengaruh. Itu keliru besar. Tidak ada itu dalam tradisi ulama wali. Sama tak ceritani, zaman Kiai Hamid Pasuruan terkenal wali, kula nu tahu banyak tentang beliau karena gurunya bapak saya, sepupunya mbah saya. Mbah saya itu punya bapak namanya Mbah Idris, itu adiknya Mbah Abdullah, abahnya Mbah Hamid Pasuruan. Jadi saya tahu banyak cerita beliau. Beliau kan orang Lasem, masih misanan kalian mbah. Niku nggih hormat sama wali-wali humul. Zaman itu beliau masih hormat jenenge Gus Ut Sidoarjo. Juga hormat jenenge Mbah Muhammadun Pondowan Pati. Artinya wali-wali populer sebetulnya yang hormat sekali sama wali-wali humul nggak terkenal. Tapi kita kan mesti milih yang terkenal saja, paham ya? Padahal wali-wali yang terkenal itu hormatnya bukan main sama wali-wali sing Sinten sing aran I'anatul Talibin Said Zaini Dahlan. Niku gurune sing aran sinten? Gurune sing aran I'anatul Talibin. I'anatul Talibin dikarang Sayyid Abi Bakar sinten Syato. Niku muridnya Sayyid Zaini Dahlan. Nggih, muridnya sinten? Sayyid Zaini. Iku duwe kanca wali ning pasar bakul keramik. Iku angger Jumat ditiliki. Ya guyon. Suwe-suwe santrine gak trimo. Santri kaya Mustofa barang gak trimo. Wong alime ngono kok dijak guyon mbek bakul napa? Keramik. Moga ke Jumat ditiliki. Sayyid Zaini sing rono. Dadi takok. Wong ngoten jenengan tilak-tilik. Iku kancaku wae. Wong sing ilmune banding aku ya wong iku. Mikir murid. Lah iku Jumat berikute ditiliki meneh wis ra ono. Mau sempat misoi Said Zaini. Kowe ngianati aku. Ketika ada wong iki. Imam Syafi'i nggih ngoten. Imam Syafi'i itu orang alim kaliber. Dia itu kalau ijtihad hukum kok belum dikomunikasikan dengan Saiban Ar-Ra'i itu belum mantap. Imam Syafi'i itu mujtahid hukum, tapi kalau dia ragu itu ngenteni kancane jenis Saiban Ar-Ra'i itu kang angon wedhus ning desa. Wah, iku nek dikomunikasekno niku mantep. Dan itu mungkin setiap zaman mesti mungkin. Lah kula nu ngalami. Kula kan sering teng pasar. Ana mobil ah mau mandek. Ya hormati kula nggih biasa pakai hukum. Lah cara wong sing ra ro nek kula numpak dokar, cara wong ra ro kan wong numpak dokar dihormati wong numpak mobil. Lah perasaan numpak mobil kan tetep ngakoni kula wong alim. Nang kula nu nate badhe teng pertelon, iki kisah nyata. Nggih, teng pertelon badhe budal ngenteni mobil. Ya ana sing roh nak kula, Gus, ana sing ra roh, walhasil. Wonten mobil kiai gede mandek wonten kula. Mboten sareng kula, Gus. Ya wong e janggal. Itu mungkin dan itu menjaga peradaban sehingga yang besar tidak angkuh mergo ana kiai-kiai sing khumul. Cuma kula niku khumule ra pati sukses. Mari sing muncul-muncul niku mari ra jelas sing mari. Itu bagus itu untuk menjaga energi syukur. Biar orang itu syukur jadi kiai, tidak gantung pengaruhnya banyak. Nggak gantung punya santri banyak. Tapi nyaman jadi kiai karena ngugemi kebenaran. Meyakini apa? Kebenaran. Dan itu penting kalau aturaken. Lalu kulo nganti saat ini kepengen ngoten. Cuma ora sukses. Artinya kayak kulo nanti tesir tetep di murid. Ya di pengaruh dulu, Mas, kulo mbek tamu ya rapati hormat. Kulo mbek wong ya rada angel petuane. Tapi untuk takdir, kayak kasus kulo itu takdir. Sebenarnya itu tidak pilihan saya, kayak. Artinya tidak pilihan. Tapi ini perlu kulo aturaken biar khazanah-khazanah Islam sing teng NTT, teng Ambon itu masih. Kulo nanti diceritani Kiai Maimun. Zaman Khalifah Harun Ar-Rasyid, niku setiap begundal dibuat teng Fakfak, teng Irian apa? Jaya. Sama seperti Inggris, orang-orang nakal dibuat teng Australia. Niku nak dirunut ya ada misi dakwahnya. Ternyata dari Irian itu turunan Arab tuh banyak. Sehingga ada Islam teng Irian nganti tok Timur Leste, yang dulu masih Timur Timur. Malahnya PM Timur dia nak namanya Martin apa? Al Katiri ini wak turunan apa? Arab. Wong Timur Leste kok tahu di WPM turunan Arab. Ini mergo zaman sinten, Harun Ar-Rasyid. Niku begudal-begudal dibuat teng Fakfak, napa? Teng Fakfak. Niku anak turunnya termasuk tokoh-tokoh sing teng Budi, teng Timur Leste, teng Budi. Ini wonten sejarah. Artinya apa? Apapun khumulnya perjalanan umat Islam tetap barokah bagi yang lain. Tapi kenapa kita harus cari yang terkenal? Kiai-kiai khumul barokah. Tapi aja kelainan terus kuper lho, kowe. Terus percaya ngipi jimat. Lah mari saiki ku angger khumul identik perkara jimat sampai napa? Keris. Khumul perkara ning Gunung Budak ngenteni apa? Nah, iku sing repot iku ora khumul, klenik jeneng. Nak khumul nikmati Allah, ora kok nikmati ngenteni keris ceblok, paham nggih? Khumul kok perkara ngenteni napa? Keris. Dan niku artinya begini nggih, kula matur, kula bolan baleni. Zaman Ki Hamid Pasuruan niku wonten jenenge Gus Ud Sidoarjo. Zaman Ki Bisri terkenal ngalim. Niku sering diskusi hukum ambek jenenge, nak boten lepat niku, subhanallah. Mbok Kiai tangga Ki Mabrur. Ngalim-ngalim wong Rembang kota namine sinten? Ki Mabrur. Zaman Mbah Zubair terkenal, Mbah Zubair Abe Mbah Mun. Niku nggih sering diskusi kalian Mbah Kulo. Di Mbah Kulo nggih muridnya Mbah Mahfud At-Termusi. Bahkan dulu ketika naskahnya Mbah Mahfud At-Termusi hilang itu dulu dicari di Lasem. Di kiai yang saat itu belum terkenal karena masih Gus. Ini ku jenis Mbah Mansur. Niku murid Mbah Mansur bin Khalil. Lah, Mbah Khalil itu santri sing katibnya Mbah Mahfud napa? At-Termusi. Jadi banyak sejarah-sejarah di mana kiai-kiai top pun harus berburu sama kiai-kiai khumul, nggih. Kiai-kiai napa? Kiai-kiai khumul. Lah, saat ini sing dadi repot kan sing kiai top nyepelekno kiai khumul, sing khumul perkara keris mbek akil. Iku padha masalah ini. Padahal andekan seperti cerita-cerita dulu, Imam Syafi'i cari Syeban Ar-Ra'i, Sayyidina Umar cari Uwais Al-Qarni. Itu akan stabil Islam. Artinya stabil begini loh ya. Orang merasa Islam itu nyaman bukan karena derajat-derajat duniawi. Selama ini kita akan begitu. Wajar kiai ayem. Umatnya di mobil, di duit. Artinya umat itu belum bisa menafsirkan nak kiai ayem karena tingkat kecintaannya pada kebenaran itu maksud kula. Paham ya? Tapi dengan ada kiai yang tidak terkenal, di rapati di duit, kok tetap nyaman, berarti kan bukti tingkat kenyamanannya dia faktor kebenaran. Dan dua kubu ini harus ada terus, paham ya? Untuk menjaga kestabilan Islam. Dan dalam semua sejarah itu ada. Kulo punya datanya. Lu Abu Hanifah terkenal lu nembe lho, gara-gara murid-muridnya. Abu Hanifah terkenal rumah kamu koyo Imam Syafi'i boten. Dekne iku tukang kain ning pasar. Ku bedino ya dol kain. Adekne wong alim, angger wong rono jebule ra tuku kain, perkara takok hukum. Wah, angger wong debat ra perkara nyang-nyangan, bantah-bantahan ambek sing takok. Terus saya terkenal wong alim diadol kain. Di kalau ning kamar lah ya seneng. Dhewean lagi seneng. Mergo fi nadzarillah, kabeh iku fi nadzarillah. Jadi di Nabi itu saking wedine mbek Pangeran muni lau ora wani fa inna lau taftahu amalas setan. Misale bar apa kok ngerasa keliru, umpama ngene ora wani. Engko umpama itu berarti melawan takdir. Sampai ya kula ora tau, Mas, bayangno umpama di murid sing luwih apik timbang makhluk iki ora tau. Ya siki kirimane Pangeran ya siki to, mbok. Piye-piye iku yo gak tau aku bayangno duwe murid sing ahsan min hadza utawa Ada wujud itu ya. Iya sih ada wujudnya. Ya makome serido, Mas. Ya kayak Kanjeng Nabi wong desa-desa ditarik serbane nganti atsara fi unuqi, nganti bekas. Nabi yo mau senyum to. Menyen Pangeran gawene ngono. Piye nek wong Arabi sane. Kok iso wae Pangeran maklum itu bisane pidato pahpo isane ngono wis piye. Piye. Jadi nek delok prilakune Nabi ku ketara nek Pangeran iku kepingine wong ora usah komplain. Disebut fa inna lau taftahu amala syaitan. Muni umpama misalnya kita dalu-dalu akeh nyamuk, wah umpama mau tuku obat nyamuk penak. Muni umpama tok lho rawan. Lah kira ora rasane dadi wali yo piye, wong ku isen lho Pangeran udah kowe fi kulli hal. Umpama wis dine mati cokot nyamuk. Engko nek pancen parek tenan, sesuk nyamuk iku suka. Engko sesuk kan yo rapat apa? Sesuk rapat, nyokot ra wali akeh kok nyokot wali. Ono sesuk kan yo rapat. Assalamualaikum, halo sobat semua, kembali lagi di Gus Baha Daily Channel. Seperti biasa kami akan selalu menyajikan kajian ilmu dan nasihat dari Gus Baha spesial untuk Anda. Kali ini adalah ngaji tafsir Jalalain Quran Surah Asy-Syura ayat 45 sampai 48 dengan tema agar terhindar dari hal-hal kecil yang dianggap melawan takdir. Semoga berkah dan bermanfaat. Tonton sampai habis videonya dan selamat menyaksikan. Wa tara lan ningali sira. Ya sira mukhatab atau sira sinten mawon sing roh. Hum ing ahlan nar. Yuraduna ingkang den pentokno sapa ahlun nar alaiha ing atase neraka ayin nari. Dados ben sampeyan nang akhirat hiburanmu ku ndelok musuh-musuhmu mlebu napa? Neraka. Tapi kira usah melok mlebu, mau delok tok wa tarahum yuraduna alaiha. Ya delok adoh no. Ya dia ana kata taroh napa? Terus innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun wa idza marru bihim. Nah, terus somben akhirnya fal yaumal ladzina amanu minal kufari yadhakun. Dadi wong Islam ora lega sedurunge ndelok musuhe mlebu neraka. Jadi padha kena dhe musuh iku ora lega nak musuhmu rong dihisab mbek Pangeran. Coba dihisab kowe napa? Musuhmu sing keplok napa? Wa tara lan ningali sira eman yata'atta min ru'yah, siapapun yang bisa melihat itu. Jadi intinya kita pun delok wong sing ape dilebokno neraka. Khosyiina khali wedi kabeh. Khaifina tegese wedi kabeh mutawadiina terus sopan kabeh. Jadi Fir'aun sing mletene ngono sing aku Pangeran sok ben dadi wong sing sopan santun. Kan seneng delok Fir'aun terus di akhlak kan iso seneng. Membayangno delok Fir'aun Namrud duwe napa? Akhlak. Liwat ngarepmu amit ngapunten. Sopan nang. Nah, dadi ben wong Islam lega no. Yang duruna ingkang ningali sapa kabeh ilaha maring nar min torfin saking pandangan khofien kang samar. Mesti delok neraka iku ora wani terbuka. Dhaifin nadhari tegese lemah penglihatane musarokatan hale curi-curi. Mesti nyolong-nyolong delok neraka. Mergo delok langsung wedi mlebu, ora delok sawangane mesti mlebu. Dadi delok sithik. Koyok kiye khusuk delok wong wedok lho. Ha? Ora delok koyo kowe lah, dadi delok langsung iku gak pantes, ora delok. Iya, kan imane cek pas-pasan no. Nah, menisan fasik kan terang-terangan. Nah, menisan soleh gak delok. Lah sing bena rumah iku sing. Nah, iku sing dimaksud Pangeran wong soleh iku sing jenis iku ha, iku sing dimaksud ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Dadi yo delok tapi ora tenanan, tapi yo ora delok. Yo soe bangsa iku sejenis. Wa min taimin iku ibtidaiyatan ibtida gimana albak tengah gimana. Pancen kula lah misalnya mlebu swarga urung marem nek urung ndelok Fir'aun berakhlak apa? Sopan. Sopan, oh, seneng. Teneng. Semeneng dilewati Fir'aun ngapunten. Sudah sampai Fir'aun pamit ku ya kula riyin nggih sing mlebet. Jenengan mengke-mengke mawon. Ngawur ya ora mlebu. Jadi Pangeran itu ngekei hak dendam, eling-eling ya, Pangeran ngekei hak napa? Dendam. Jadi wong-wong mukmin sing dinggo nyanyian wong kafir iku ora marem nganti ngerti musuhe mlebu neraka. Mulane sampeyan dikai terowongan, Mas. فاطلع فرآه في سواء الجحيم. Di terowongan ngerti musuhe iku glebakan ning napa? Neraka. Jadi, gak ngono ya ora lega. Dadi nunjukno wong dendam nek ora kesampean ya ora. Kayak wong soleh iku kan dugem gak wani, seks bebas ra wani. Iku nek ora dikei widadari ya ora lega. Akhirnya ya dugem ning swarga iku dugem. Lah iya kan ngombe وخمر لذة. Mergo ning swarga, ning donya iku jenisnya kan ya jenis mabuk asline. Maksudnya dene cuma ngempet ngono lah. Makane iku nak ning swarga gak dikei khamr ya ora lega. Mana akhirnya dikei وخمر لذة للشاربين. Mergo aku yakin nek sing nabi-nabi, wali-wali jelas gak, Mas. Iku sing kok tua-tua. Mergo iki kan wis makome wis لذة بالنظر إلى وجه الله تعالى sing jenis nabi. Iku mesti jenis kue sing dimarem ambek khomer babon. Ya Mas, wong tanggane tuwak nek ora ngombe ku gaya. Ngempet. Pangeran ngregani ngempet terus dikon nyabu sebenarnya. Tapi bedanya nek swarga لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون. Wah, gua ya muni wis nyabu ngeflek. Pikirnya widadari piro? Piro? Rencana piro? Rencana piro? 70. Makan piro gimana rencana dulu? Piro ya, piro ya? Ya, ya untuk lanang kan ya. Rencana piro rencana? Sekarang sing terkenal piro widadari? Iku jenis soleh pas-pasan atau sing umum? Sing pas-pasan ya? Pas-pasan 70 aja. Ya mergo mau, Mas, ngerti Allah iku pirsa. Soleh iku soleh kecewa. Maksudnya ning donya ora oleh dugem ya soleh ngempet. Kan nerima tamu. Parah. Ya, aku ora dibikin wong ngene-ngene iki. Tapi ya mlaku agamane Pangeran ya. Dibikin wong keliru wae. Wong agamane Pangeran. Jadi ustaz sing kasus ya akeh ora iso ngruntuhno is. Agamane wah Pangeran. Gak usah khawatir. Gimana banyak kiai yang kena kasus, nasib ya Islam ya piye piye. Sing jatuh ya sing duwe apa kasus, Islam ya baik-baik. Baik saja. Ya sebenarnya swarga ya وخمر لذة ngeflek apa? Dan yo polahmu ning swarga. Jangan, jangan. Aku mulane mau ketemu sampean dan makamku wis دعواهم فيها سبحانك اللهم. Aku bayaran swarga ora wiridan ora iso. Wong kok terus ngeplay babon terus. Kok piye ngono yo aneh. Nek kowe harus gak ngono gak afdal. Wes iso bayang jangan ngene iki swarga. Pola ya. Beda kewujud. Kalau bayangnya jelas وخمر لذة. Banyu mesti ra gelem, Mas. من ماء غير apa? Asin. Ini jelas gak gelem langsung khomer betul. Ngempet wak kelas loh. Langsung nyemplung segoro nih khomer. Jadi malaikat polanya cak. Jadi ngono nunjukno anak Pangeran dendam yo dimaklumi, ngempet yo dimaklumi. Dendam mau wong sing tau dinyek ning dunya ora marem nak sing nyek ora mlebu neraka. Ane فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك yang dadi kowe nek sobane wis ning apa permadani jejer widadari terus delok wong kafir disiksa terus kowe pah-pah. Muar apa? Pas kok tili pas ngono pas kelakuane. Balik. Karena apa ya? Kok nyumetin rokok ya? Kepleset bar. Oh. Jadi aku nak maca Quran yo dendam itu dikei hak, tapi sebenarnya swarga. Mane fatol kan dene takok. Aku ning donya ndek kanca, kanca bisnis. إنه كان لي aku di kanca. Terus ditakokno Pangeran kanca kula teng pundi ya sebab Pangeran dikabulkan فاطلع فرآه في سواء. قال تالله إن كدت لتردين itu jelas pakai khitab, Mas. Iku nunjukno nak ya dikei hak komunikasi. Boleh lewat seluler, sambungan telepon, boleh lewat apa, tapi jelas dikei hak komunikasi. لقد ing apa تالله إن كدت لتردين. Kowe meh wae nglebokno aku nang neraka. Terus ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. Umpama aku ora entuk hidayate Pangeran, aku ya koyo kowe ning neraka. Terus setelah itu ngendikan أفما نحن بميتين niku ketok nak zaman ning donya ku dinyek. Lha opo ge mikir ba'ats tangi sangka delok saiki aku mati. أفما نحن بميتين delok aku apa mati. Saiki delok aku nyabu widadari wae. Ini أفما نحن apa? Delok aku gak mati, delok babonku apa wae. Lah iku wong soleh nak gak dendame ngono keturutan yo ora lega. Jadi kalau kowe ngempet ra numpak Alphard, kan kowe numpak Alphard tumabrakno resik. Apa lah, gak apa-apa, ya balik meneh. Numpak Ferrari tumabrakno balik meneh. Sowan kan. Dene zaman dunya orang mobil mewah kan ngiler, Mas. Ngawasi dong ngiler. Jadi Pangeran dimaklumi kan beduwi-beduwi iku. Ya iku sebenarnya tetap muni أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. Dia nganti maklumat no aku iku ora disiksa. Yang jelas khitabe إن كدت لتردين. Iku nunjukno nak orang ngomel-ngomel ning musuhe iku gak lega. Jadi sapa aku mbok arani kere, saiki aku kaya. Kaya. Nah, nak kono cek jawab ngono dan itu swarga. Jadi dendam iku sok ben ae aja ning donya. Dendam donya ana hisabe, dendame sok ben ning swarga ning akhirat. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون. Lan ngaji Quran. Jadi Allah iku ngempetem nyabu ya dituruti mbek Pangeran. Sok ben وخمر لذة. Ngempetem ora dugem, ora prostitusi ya dituruti Pangeran. Dikai widadari pira? Iku gonta-ganti apa sak jenis? Lah bojomu takut. Di parkir rose. Kono tose Mas ben gak cerewet to. Ngono nak jare kiai-kiai sing wedi bojone, tapi paling ayu ku bojone. Mergo sing ngaji gurine bojone. Ya ngarep-ngarep mergo bojone ngaji ning guri. Tapi dari orang ngalahno bojone. Tapi bareng ngaji ora ana bojone Mas ning jaba. Ora kok bojo ning donya keren. Hadis kok diwolak-walik. Kondisional apa? Ngaji ning omah iku akhirnya gak bebas kan akhirnya cerita. Widadari ngono ayu cek kalah. Lah ngaji ning jaba. Widadari ayu gak cerewet koyo sing ning. Tangannya kok gonta ganti. Hadisnya fleksibel ya. Anak hadis fleksibel ya. وقال الذين آمنوا إن الخاسرين. Dadi wong mukmin lah iku arang gremeng ya ora lega. Mulane komentar إن الخاسرين الذين خسروا. Ya ora lega, ora komen ora lega. Delok aku wong bejo, sing rugi ya ora gelem-gelem iman. Gak ngomel ngono gak ora lega. Dadi hak dendam iku dituruti. بتخليدهم kelawan langgenge الذين في النار ing dalam neraka وعدم وصولهم. Imam Suyuti bayangno swarga lan ora anan itu mekane الذين خسروا إلى الحور maring widadari المعدة لهم في الجنة. Jadi bayangno swarga ya golek widadari. Gak golek Pangeran dal sing duwe. لا آمنوا lamun iman sapa الذين خسروا. الموصول خبر إن dadi خبر إن. قل إن الخاسرين iku الذين خسروا. ألا ilingo إن الظالمين أي الكافرين في عذاب dalam siksa مقيم kang terus menerus ingin dikse langgeng wa utawi iki من مقول الله saking dawuh Allah Taala. Pasti Imam Suyuti kuwatir nak ألا إن الظالمين iku mbok anggap termasuk dawuhe wong الذين napa آمنوا. Tapi jelas iku kalau cerita niku mboten bodoh nih, dadi dendam jelas dituruti mbek Pangeran. Napa jelas napa dituruti napa Pangeran. Mulane mangkel iku dituruti mbek Pangeran. Mulane ki dadi wali ben mangkel iku dadi swarga. Dadi ana wong ngutangi wali, waline ra iso nyaur. Mulane nek ana wali kok diutang kowe aja tagih. Tak wali tak ijazah itu nek ana wali utang kowe aja bareng diutang ra iso disaur ya hak adami itu kan nggak bisa bebas. Ditagih ambek sing ngutangi, gak iso nyaur wong waline kere. Walhasil tapi Allah gak ridho nak wali iku mlebu neraka. Padahal kudu mlebu neraka mergo di hak adami. Masyhur cerita itu. Akhirnya Allah ngendikan ning sing ngutangi. Sing ngutangi ora pati wali ya wong biasa. Didono swarga. Sampai takokan pertama لمن napa لأي نبي niku kangge nabi sinten, لأي صديق kangge siddiq sinten. Siddiq ku iman sing kelas A kaya Abu Bakar. Ora jare Pangeran. Saking apike swarga takokan pertama لأي نبي kanggo nabi sinten. Ora kanggo nabi. لمن يملك الثمن. Ya kanggo sapa wae sing kelar tuku. Ya terus sinten Gusti sing kelar kowe kuatnya. Mosok, Gusti? Iya, tapi ngebrokno aja iki. Utange akhirnya wong loro bergandengan mlebu. Oh, lagi jasa ini kena ono wali utang kowe iku Utang. Utangi dongakno iso, aja iso nyaur. Coba tuntut. Kowe iki ra ngarah mlebu neraka. Sing utang ra wali tagih ora. Mergo nak mbok tagih, nak sing utang ra wali malah nagih ning neraka, malah ketemu lebar, repot kan. Lah iya, Mas, misalnya di apa utang wong sampe nuntut mbek Pengeran, dikandani sing utangi kowe, sing utang kowe iku ning neraka. Nak mbok tagih ya rono malah. Malah nek iso iku ya ngutangi wali-wali gitu. Malah nek ana utang tak iki wali to ora? Nak wali tak. Jadi misalnya utangnya 10 juta, Mas, kira-kira iso nyaur, utangnya 100 nganti ra iso. 100 juta pidato piro? Utang tua berdua waline. Ya, jadi yang ini dendammu dituruti. Mulane ana ayat hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama wong tukaran, wong pertama ketemu Pangeran kegiatan itu tukaran. Mergo ra marem nak sing musuhe iku gak ketok salah. Mane hadzani khosmani ikhtasamu fi rabbihim. Jadi pertama ketemu yo. Jadi ning donya wong perasaan yo ngono. Engko ning akhirat yo ngono. Mulane ora lega nak nganti ora roh musuhe iku ning neraka. Disebut fal yaumal ladzina amanu minal kufar. Mergo zaman dhisik iku innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yathak. Iku mulane ngaji Quran ben kira. Dadi dendam iku yo penting, tapi aja mbok wujudno. Wujudnone sampe ning ndi? Ning swarga. Seneng babon ya wujudno sampe ning swarga. Saiki ya wis mung ngene-ngene wae. Wa maka lan ora ana lahum kedhe wong akeh min auliya te pira-pira kekasih yang suruh lahum kang nulungi sapa ya wong akeh min dunillah saking tanpa wong libatno Allah iri tekse liyane Allah. Ya tau kang nolak sapa irihi anhu adabahu ing siksane Allah anhum saking wong akeh. Terus ning ngarepe Pangeran wis kabeh ra iso nyafaati kecuali sing diberi hak izin kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa man tisabane wong yudlil. Dadi ngaji iki ya sing khatam, ngaji iki iku balik ning ayat kursi man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi idzni. Tetep ana istisna napa? Illa bi idzni. Wa man tisabane wa iku nyesatno sapa Allah fama lahu min sabil. Mongko ora anu kedhe wong min sabilin te dalan. Tori yen tegese dalan ila hak maning hak fid dunya wa ilal jannah lan maning swarga fil akhirah. Wong sing disesatno Allah ya ora roh hidayat, ya ora roh swarga. Istajibu nyembadani ya sira kabeh li rabbikum maring Pangeran sira kabeh, ajibu tegese nyembadani ya sira kabeh hu ing rabbakum. Oleh menyembadani misalnya bitauhid lan tauhid wal ibadah lan ibadah. Min qabli ayat ya. Sedurunge ento teko apa yaumul dina, wa yaumul kiamah la maradda kang ora ana balinan ku maujud. Ora iso bali ku maujud lau kedhe yaum minallah. Ai innahu tegese uta yaum idza ta idza utian nalikan den tekakno bibi yaum la yuradu mongko ora iso den tolak apa yaum. Ketika kiamat wis ora iso apa-apa. Malakum mimmal ja'i. Ora ana kedhe sira kabeh mimmal ja'i utawi nggon nyingkreh. Taljauna kang nyingkreh sira kabeh ilahi maring malja. Iku manane nggon ngungsi napa? Yauma idzin ay yauma id atat as-saah. Atau yauma idzin yauma id ata amrun sing la maraddalahu minallah. Wa malakum lan ora ana iku kedhe sira kabeh min nakirin utawi iso ngeles. Ingkarin tegese ngingkari li dunubikum. Saat iku kowe wis ra iso ngeles tau dosa apa wis ra iso ngeles kabeh ono videone ono rekamane kabeh. Mulane kula suwun, kula sing seneng mbek salat kuwi seneng. Ben kowe iso ben ning akhirat tau di rekaman sing disepakati baik iku salat. Iso ora misale rekaman terus pah-pah. Didung-didung wong wamu. Didelok Pangeran. Hormat kiai. Dasar ahli neraka. Terus direkam malaikat do delok kowe ngomong ngono. Terus malaikat takok sing ahli neraka iku sapa? Dan aku sujud, napa? Muni subhana rabbiyal a'la bihamdi. Gak ngarah wani malaikat nyalahno, wani malaikat nyalahno kalimat subhana rabbiyal a'la. Dan nak pidato ha. Dasar wong desa kandhanane angel gak nurut kiai. Jebule cara malaikat kiai ini sing ra kena dinut. Repot kan. Wong ape nerangno hukum kok ngenteni di kai podium tiga apa ora gelem nerangno. Ya Mas Toha ya ora bakal balik liya bakas Toha. Ngene kula suwun sing biasa pidato sering ngaji. Dadi sering ngaji kadang-kadang ning panggung aja diwalik, ngajine pendak ning panggung. Kok ijazah bapak kok Mbah Abdullah Salam kula setuju. Nur kowe sing sering deres ning omah. Dadi nek diundang wong ku ganti nggon deres. Tapi nek ora tau deres, deres sing ngenteni diundang. Nek ora diundang ora. Deres. Nah, ya, jadi kowe tetep mulang terus. Berhubung diundang wong, saiki mulang ning panggung. Tapi ora ning panggung lah tetep Mulang. Mulang. Ada nih ya. Itu semua, maksudnya itu ora kiai, ora dosen, ora ustad kudu ngono. Misalnya mulang neng kampus enak, bareng neng omah sudah gak punya mental guru, mergo neng kampus. Ya, jadi kan kalau mental guru ya di kampus guru, di rumah ya guru, sehingga bagi orang sekelilingnya tetap menarik. Pidato fase yang ngono enak ngono, bareng ketemu wong desa, ketemu ning musala, iki kalau badhe tanglet salat sing bener sepundi? Mun tanglet wong liya mawon. Padahal pidato salat niku imaduddin. Piye? Mestine ya ora ngono ha, masih takok sing ora ono duwike terangno. Ngeten lho, Mbah, salat sing sae nu ngeten. Salat ku tiange agama. Takok undang aku. Mosok takok hukum kok ngenteni ono tanggal. Nah iya, maksudnya nak kowe sholat kan ra iso disalahno mbek malaikat, nek pidato iso disalahno. Itu iso rusak, ora nurut kiai. Jebule malaikat yang pancen kene ra kena di. Ora repot kok. Mana cocok ra cocok, kadang kiai yo maca Ihya pas ngritik ulama afatul ilmi judule. Ngamuk. Tak kok sing nganti wong ra wani dadi kiai jangan model. Tuntas maca iku so. Ngamuk mulai awal sampai pol. Ya, jadi ngaji terus. Engko nak diundang berarti ngajine ngaleh nggo. Kangkang sing hafid ya deres terus. Nak diundang mau ngaleh. Nggo. Nek ora tau deres, bareng diundang kok semaan. Eh, jebule deres e benda Semangat. Ini jadi bentuk pertobatan. Mulane banyak anaknya dosen, anaknya kiai, anaknya ustadz kurang baik karena itu. Ketika di kampus di kecakapan ngajar, ketika di rumah nggak punya kecakapan. Harusnya kalau jiwanya pengajar ya di mana saja jiwa pengajar. Anaknya seneng, bojo. Lha kula mboten sombong, kula niku mulai nikah bojo kula ngaji nggih kula.